ora. Waduh apure kaya ngene. Truk. Aku gak cekel, Truk. Kecekel kok bangga. Yeah. Aku wis disikep, Truk. Ngati-ati lho, Gum. Iki aku lagi perang. Perang kok omong. Aku nek perang kita sambi omong kok, Gum. Men iso suwe le perang lho. Tangis-tangisan ki iso suwe. Kadang lu tak go mikir liyane. Bal-balan mau ngopo. Wah, Bagong. Nggih. Wah, ngopo tadi Werkudara? Mboten ngerti. Wah, ora ngaku. Ngaku. Sopo sing gawe? Putrane. Anakku sopo? Antasena. Wah, setan. Ayo bali kaya wingi uni. Lek bali piye? Pole dandan ora ngerti kok. Wah. Antasena. Antasena. Kowe nanti le, aja mirang-mirangke bapakmu. Wati dereng kemawon kula munjuk atur menika kadidene sowanipun Petruk Kanthong Bolong Sumawana Bagong. Ladala jagat Dewa Batur jagat Pangestu Ngoro. Mesinipun Petruk sowan menika tartentu pun wigatos badhe dipun aturaken paduhe Prabu Darma Aji. Ing mekaten tentu pun timbal ana Petruk wigatosipun menapa? Menapa saking pribadinipun Petruk piyambak? Menapa dipun utus dening tiyang sepuhipun inggih menika pun Kakang Semar. Yayi tumuli Katimbalana. Ing ngroko ndya nganglungaken jangga nelingaken Karna. Midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Petruk Kanthong Bolong. Raharja sakpraptamu pono kawan. Nunamit pasang kalimantabe tinebena ing ladoni dumawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manu. Sewu kalepatan Diagung Pangasama Paduka menawi wonten kiranging tata krami anggen kula sowan ngersa Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ing mahabekti kula katur sinuwun. Nyaya Petruk Kanthong Bolong dak tampa. Pangestuning sun tampanana kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan. Prayoga nunggun mung ngadhep ngarsaning sun sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Pono kawan Bagong padha rarja sakpraptanira. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma winantu ing suka basuki sowan kula tebih saking Sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula konjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata. Nyaya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan. Diprayogakno anggonmu sowan Bagong sampun boten kirang prayogi sinuwun. Petruk Kanthong Bolong padha raja sakpraptamu. Pangestunipun sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan. Bagong padha raja sakpraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula ngeden. Ya Bagong dak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong selamat tekamu. Wilujeng bekti kula katur, Den. Yo tak tampa. Prayoga nunggone padha ngadeg. Nun inggih sampun mboten kirang prayogi. Nun inggih sampun mboten kirang prayogi. Pono kawan padha rarja sakpraptamu Petruk lan Bagong. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk.
pangestune Pandhara Janaka wilujeng bekti kula konjo. Prayoga napa no kawan? Nun nggih, mboten kirang prayogi. Nun nggih, mboten kirang prayogi. Pono kawan sak karone padha rarjo sak pratamu. Wilujeng bekti kula katur Ndara. Iya iya. Pangestuku tampan ana. Nun nggih. Bagong padha rarjo. Pangestune Pandhara rak anu nekula bekti kula konjo. Iya Bagong tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun nggih. Sangat anggen kalu ndadosaken jimat. Terus. Kok kaya kurang siji ya? Mbok menawa ora mangkat ora sowan mesti ana bab sing wigati. Wis ora kuwi dudu perkarane awake dhewe. Wong awake dhewe ki ming batur, awake dhewe ki ming ponokawan. Ana priyagung sing ora tindak sowan ngersani Sang Prabu Darmakusuma ki mbok menawa ana bab sing wigati. Mula iki ora usah dadak dadi pikirane awake dhewe sing bakal awake dhewe diutus bapak sowan ing negara Ngamarta. Siap. 86. Awur ora urung-urung kok wis 87 dengkonmu. Kelahiranku. Kelahiranmu. Pono kawan wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa pono kawan ora gage matur marang panjenengan ingsun. Kebarangmu jatuh sa paduka Gusti kula sanata menawi wonten lepatipun ingkang putra Anabdi Petruk nyuwun pangapunten. Iya ya Petruk ora dadi ngapa nun inggih. Kemarang radi maju anggen kula ngabiyantara sinuwun. Iya Petruk ndak keparengake. Sinuwun. Petruk kantong bolo. Kena ngapa kowe teko tumuli nangis ana ing ngarepanku Petruk. Petruk kantong bolo ngapa? Suman ngeseni kalindro kok tumuli kowe dungkluk lohmu netes ana ing jlambrah. Kowe nangis Petruk. Nangis. Oh, yang ngene kok madang. Ini iki yo nangis. Lah nangis sebab apa matur? Ana abdi suman ngeseni kalindro nedeng sini kok nangis ki arepe piye? Iki mboten kuat. Ngraosaken lampan sing sumadhang wonten ing Karang Kadempel. Petruk eneng apa? Mugi dados nek kawuningan sinuwun. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Kula nderek atur wuninga. Petruk matura. Ora nangis wegem. Ora iso nangis. Aku wis kentekan eluh. Lah ngopo? Tanggo nyauri dep kolektor. Ora anggu, lalu lucu kok. Aku ndak guyu. Mugian dados nek kawuningan. Bilih dinten semangkene ya. Bapak niku gerah. Bapakmu loro. Nggih. Kok sira ora nanting kelawan wong atuamu nyuwun periksa larane lara apa? Lho la iya. Ing atase kowe iki anake Semar kok ora tareng karo bapakmu, bapakmu ki lara apa? Yen pancen dhewe lara ditambake, sowanke pendhita Brahmana Resi Winasis, goleke tamba, kowe iki anak-anak wis gerang-gerang, bapakne lara nangis. Kaya bocah wingi sore kaya bayi. Kowe iki wis tuwa, Petruk. Kowe wis gerang, kowe iki anak-anak. Sing jeneng wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak nek anak-anake padha mentas kabeh. Nek kowe iki isih bocah, kowe ditulang karo bapakmu, ditetah karo bapakmu, diajari nulis, diajari maca, diajari srawung. Ning yen kowe iki wis gedhe kaya ngono kowe iki nanggung karo wong tuwa. Ora wong tuane bareng wis tuwek loro, kok anake malah krembak-krembik. Kowe kudu mikir. Nggih. Kula ya wis ora kurang-kurang. Ning kula nangis niku mergo larane bapak niku mboten baen-baen. Lho, ora baen-baen piye? Bapak niku wis ora iso omong. Cangkeme perot. Ora kok. Ora, ora. Bapakmu mboten saged omong, bapak niku ming teturon teng ngamben mboten purun mandhap. Nuwun sewu awake anyep kabeh. Mongko nek didumuk dadane niku jantunge isih enten isih dagduk-dagduk.
ning pun mboten purun omong. Mripate ming mentreleng ngemu banyu sajak nangis. Nyawang bapak niku wis kaya konarpa. Kula sedih. Kula matur sanipun sinuwun Prabu. Puntol Dewa mugi andadosna ing kawuningan. Langsung wae terus. Langsung piye? Sawane pun kula kare Petro nyuwun sumbangan. Nanggem resake bapak. Niku bapak kudu cek darah. Iya, Tru. Oh, apa? Kowe iki ra melu mresake kok. Sing mresake aku wingi tak becake. Terus dokter ngendika apa? Bapak kudu cek darah. Oh. Cuci otak. Waduh. Cuci ginjal, sing terakhir bapak kudu cek son. Cek son menyaki cangkemmu. Niku sinuwun. Monggo sarang digunggung kali dokter kandungan. Niku totale kathah sanget. Mila sawanipun Pak Petro kali Bagong Tenegane Ampartono sepisan ngaturaken soprosae. Apa, Gong? Soprosae. Proposal. Proposal kali prokol. Niku nyuwun pengayoman ning sowan kula menika mboten kok perkara kula menika pengin ngaturaken bapak gerah menika mboten. Bapak niku wau dalu niku mboten ditunggoni anak-anak niku jebul iso nulis layang. Bapakmu nulis layang? Nggih. Tulisane dhuwur dhewe menika Kertanyana medhot janji. Masa bapak njaluk lagu to? Ora. Tegese iki medhot janji karo anak-anake lho, Gong. Tulisane Petro karo Bagong dalam kurung, iya. Tak kongkon ning negara Ngamarta, aku iso mari nek Pandhawa rawuh ning negara Ngamarta. Sinambi mundi pustaka jamus jimat kelima sada. Lha niku lho wis ora nangis kok bali nangis. Lah wau maca layang kok. Saniki pun boten maca ya nangis meneh. Iya, terus sowan kula niku ora mau badhe nyuwun usada saking sinuwun Prabu nduk sinuwun Prabu Ngamarta sak kadang-kadean. Sakadang-kadean supados rawuh wonten ing Karang Kadempel Pandhawa lima cacahipun sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Mongko wonten ngandhapi ambak menika dipun tulis NB. Iya. Nek Petruk karo Bagong ora iso mboyong para Pandhawa. Good day. Good day. Good day iki panganan. Good day. Ngoten niku. Terus wonten lambange gendera putih tulisane lelayu. Niku bapak ateges. Nek kula ora iso mboyong Pandhawa lima cacahe rawuh teng Karang Kadempel. Niku bapak wis pamit mati. Alhamdulillah. Oh, muni piye kowe? Muni piye? Kok meleset terus ta, Tru? Ayo, kowe iki kok bapakne arep pamit mati kok seneng. Weh, entuk warisan lho awake dhewe. Warisan kok diame-ame. Warisan ki aja sok diame-ame. Bocah ki nek ngame-ame warisan iki bocah sing ora gelem tumandang karya, bocah sing ora iso berusaha. Oh, marem-mareme iki nek yasa dhewe, gawe dhewe utawa tuku dhewe, marem-mareme. Ora kok ngame-ame warisane wong tuwa. Ora. Nek bapak mati piye ayo? Ayo mendem. Lah iso. Nek terus nasibmu piye? Biasa iki aku. Aku ora tau gagas piye-piye kok. Ha sing jeneng wong urip ning alam donya iki ora mung ngenteni to, Tru. Antri. Tak kira Semar ya wis wancine. Awak dhewe wis ora perlu nangis. Wong Semar iki ya wis kerekoso uripe.
wis ketuan ambegane semengkis-mengkis bendino pil wae nganti pil kabeh barang dombe meng mergo ben sehat apa ngono kuwi ora ngrusak raga ngono nek wis pancen bapak iki dipestekke lara iki engko terus sirna margo layu utawa gugur awak dhewe iki rasa perlu sedih justru kowe karo aku iki sing neruske amal ibadahe bapak mula ana sesanti sing nyebutke anak-anakku nek amalku pedhot kowe sing wajib nyambung ngono kuwi bapak dadi pamomong kowe karo aku ya dadi kudu dadi neruske dadi pamomong bapak dadi guru kowe karo aku ya kudu neruske dadi guru bapak iki dadi seniman kowe karo aku ya kudu neruske dadi seniman aja nganti pedhot amale bapak ngono ora kok ditangisi bapak iki nek saya tuwa saya ngrekoso sesuk kowe dadak nukoke kursi roda ayo modar saiki mongko larang didol ndasmu iki wae kowe tak tendang piye hah karo kakane kok ndas-ndas ki kowe kandhani ngayal senengane ora mbok yo santai nek pancen dipestekke saiki matur Ndara Puntadewa nek Ndara Puntadewa kersa rawuh dinteni nang Karang Kadempel sinambi nunggu bapak ngono lese jam pira mula nek bapak ki isih iso nganung apa isih iso bergerak kowe golek omangsi jempole bapak dikaki mangsi terus engko awak dhewe sing nulis surat dhewe Petruk bagiane semene garing bagiane semene bagome terus dicap go jempole Semar tuh wis sah milik kita kita foya foya anak apa ya anake Semar masamu anake sapa ayo ning ya kowe kebangetan ora rasa ditangisi wis men ra apa-apa ora meng Semar kowe iso ya ngono to kowe iso nek tuwa saya tuwa ya lara anakmu ya do nangisi kowe aku ya ngono aku iso saya tuwa ya lara lho dalane wong dipundhut karo sing gawe urip ki dhewe-dhewe lho Semar diparingi lara terus engko malaikat teko njabut Semar wis awak dhewe ora iso nggodheli bakar ngoyak malaikat heeh mbok nganggo pikiran terus nek omong Sikung aku tak matur Sinuwun Puntadewa iki kersane piye? Kersa rawuh ning Karang Kadempel apa ora? Petro dalem upama Pandhawa sowan ning Karang Kadempel Pandhawa ora ganep. Kok iso? Iya Petro krana Sedewa dina iki murca. Lho. Ndara Sedewa murca? Iya Petro. Murcane sebab apa? Mergi menapa? Murcane Sedewa mergo nggondheli pustaka Jamus Kelima Sata nggone bakal ndak caosake marang Koko Prabu Ndarawati. Lho, mangkene Sinom Prabu Ndarawati mboten lenggah teng mriki kok. Nembe wae jengkar nggawa pustaka Jamus Kelima Sata, mula yen Pandhawa sowan gotang loro ora bisa mbaya pustaka Jamus Kelima Sata lan Sedewa ya ora ana. Waduh, Gong. Mati tenan Semar. Ya wis ayo mulih tuku peti sisan. Kowe kok bingung tak ngapa nak? Gawe santai lho. Gawe santai lho. Waduh gayane kok logatmu iki lho. Lho ya apa sih? Nyapo tro nyapo. Nyapo nyapo kampleng modar ora. Kok iso diastosi Ndarawati? Ya mergo Ndarawati ke Taman Pegebluk. Terus critane pripun? Pustaka Jamus Kelima Sata tak paringake marang Koko Prabu Ndarawati Werkudara sarujuk Janaka sarujuk Nekula ya mathuk nanging Sedewa ingkang darbi atur Sedewa dhewe ingkang ora sarujuk marang karsaku nggone nyaosake pustaka Jamus Kelima Sata terus dadi dukane pepundhenmu bendaramu Jodipati Ndara Werkudara iya terus Sedewa didukani ndaramu Werkudara apa dene ndaramu Mandura Koko Prabu Baladewa ora kuat ngampet murkaning ati ndaramu Jodipati wekasan kawiyos pengendikane Sedewa ditundung minggat dening ndaramu Werkudara Petro Jaja muntap lere kinetap duka yayasinipe
netra kocak ngondarandir hidup nyomangolon coko wadahanani rombranang om om ngapa itu? Menengok saling perkoroi aku tadi kaya ngono kelakuannya ngendel kili gagah ngendel kili rusa ngendel kili sentosa aku mentolo harus dulure dewe ini mesinnya Doro Sedewa itu tadi jangkep yang pendowo sewang yang karang kadembel ini kok bergosok kau nuruti harus mubal babalik nepsu orang gagas ku ikulah wargane orang gagas ku yadine kok wani nuntung harus daraku Sedewa betok wakin ngawo si sirah sampean ngaling-ngalingi yuk lho kok ini suruh sama? Doro berkudoro kok mandeng aku? Nuhun sewu mestakane ngaling-ngalingi rada medun wah idan lah ngono oh keduwuren sok dikepras kepras gundulmu atas Petro ngopo sampean ora rumangsa salah sampean ora rumangsa keliru ya aku klerune nggon apa luputku nggon endi sampean undung Doro Sedewa dasarmu apa sampean undung Doro Sedewa warga Sedewa ora manut karo aku apa kabeh kula warga kudu manut karo sampean apa sampean ki rumangsa bener dhewe ya eling mas bener menika werna telu bener dhewe bener bebrayan bener sing gawe jagat bener dhewe niku tumrap sampean bener tumrap wong liya ora bener bener ing bebrayan niku saiki iya sesuk ora saiki ora sesuk iya niku wah gingsir bener sejati niku bener sing gawe urip mula aja sok bener ke awake dhewe ning ngetungen bener ora tumrap wong liya Doro Sedewa niku adimu tur niku beda ibu karo sampean wajibe nek beda ibu karo sampean sampean iku ngayomi karo adimu ku alon tresnanara ngungkuli adimu dhewe kok njur semenang-menang Sedewa minggat ngoten to wau wah ora wae-wae iki kula mesti tenan iki kelengkapaning kok kata-katamu kok meneng wae iki komplit yang Pandhawa niku dumunung tanggung jawabe ana Petruk ana Bagong ana Gareng ana Semar nek Pandhawa gotang niku sing diseneni karo dewa niku Semar Gareng Petruk Bagong mergo ora iso ngreksa marang para Pandhawa mongko niki dibutuhke karo bapak Pandhawa niku dibutuhke karo bapak supaya rawuh teng arah kadempel sampeyan undung Doro Sedewa mula nganti Pandhawa menjang kepapat nek Pandhawa ora komplit ora kelakon sang teng arah kadempel bapak sedo tegese sing dadi jalaran sedane bapak sampeyan wah kurang ngerti apa-apa lho buat diperiksake mripate rek kurang ngerti apa-apa piye nuwun sewu lho sing dadi jaranan sampean kurang ngerti kencang iki puling lelakone bapakmu bapakku lara isane mari Pandhawa rawuh tengkarang kadempel lima cacahe sinambi mundi pustaka jamus lima sada Doro Sedewa ora ana pustaka jamus lima sada ilang digawa ratu Dorowati tegese bapak pancen disengkake mati nih karo para Pandhawa niki kula ora trima ya Gong ini gini iki pancen ketoke wis sengaja to iki pancen wis sengaja to gawe cintrakane bapak Semar Doro Sedewa ditundung karo Doro Werkudara Prabu Puntadewa maringke pustaka jamus lima sada karo Prabu Kresna ana iya karepe piye iki iki aku nek nesu nguyuh sanggon-gon iki. Ya aja nguyuh sanggon-gon ora. Tialot. Apa? Tialot. Toilet, toilet. Tialot, tialot ora. Ngarani kleru kok ora. Niki pancen wis disengaja, jelas wis disengaja. Nek carane kaya ngene iki, aku ora trima. Aku ora seneng nek kahanane kaya ngene. Pancen niate arep gawe sengsarane Bapak Semar. Oke, ora masalah. Nek ngono wis ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Tru, tanganmu ngene, Tru. Iya, iya. Tanggo mik. Oh iya. Ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Muni kok muni. Mula kang sawu aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sawane karang kajempel. Doro Sedewa murca, Doro Sedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Pak Kos. Waduh. Sing nundung Doro Werkudara. Sing nundung Doro Werkudara. Gagong,
Senundung Ndara Werkudara. Senundung Ndara Werkudara. Mula waktu dina iki Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Lho. Aku ngapa? Hash, kowe kakane Kresna ta kowe? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Ndarawati ketaman apa goblok apa ora? Lho, aku ora ngerti. Sampeyan mriki sebabe dikandhe ya Prabu Ndarawati. Kon dadi saksi. Saksi yang mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda kesalahan. Melanggar pasal 521. Pasal piro, Gong? 521. Apa kuwi? Dedak. Makan pitik. Iki kepiye? Eh, sudah kepiye kepiye? Iki kanane kaya ngene iki nang nganti Pandhawa ora tekan Karang Kadempel tak etungi. Pirang pirang direke wektu pirang dina? Manut sedina rong dina. Niki kula wangsul. Kula bali. Ning nek nganti tak etungi mengkeh suruping Sang Hyang Surya manjing wonten ing jodhok sisih kilen munculing candhe ayu. Wonten ing antare iso ketingal kuning gemrining kaya kencana sinangling. Nek nganti Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel. Terus terang, terang terus. Philip. Kula pokoke wangsul teng Karang Kadempel matur karo Bapak. Liwat ngendi kok apike? Hah? Liwat ngendi? Terus kono belok kiri lurus wae. Kaya kertanya. Cakepane ngene iki ta, Tru. Lurus kono belok kiri menggo wae ora. Ayo saiki nek ngono bali matur karo Bapak. Andake Bapak Pandhawa rojah receh ora komplit mergo dong gegeki bener dhewe Pak. Urmengso miris manaipun ing ngrayih Ngamarta
Karena Petruk kalian Bagong anginipun matur dateng Kyai Semar. Pangraos kula kados pepes bayu kang tapis mboten gadahi kekiatan. Menawi ngantos Kakang Semar wuni ngelampan ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta tuwin lampan ingkang sinandhang dening para Pandhawa. Mongko kula apal dhateng watakipun Petruk kalian Bagong ajrih kula. Menawi ngantos dipun damel-damel anggenipun matur sedaya kalpatan menika dipun biyukaken dhateng Pandhawa tartemtu Kakang Semar Murina dhateng Pandhawa Koko Prabu. Lah kok dadi kaya ngene kahanane Werkudara? Wah. Aku dhewe ya ora ngerti. Lah kok senengane nek nesu adimu terus tok tundung lunga. Lah nek kahanane kaya niki piye? Monggo Kakang Semar mbutuhake Pandhawa 5 cacahe rawuhana ing Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat 5 sada. Yen perkara pustaka jamus 5 sada kuwi iso dijagake, mergo Yai Kresna wis paring dawuh, yen to wis padhang lelakon kang tumanduk nang Praja Ndarawati, pusaka bakal kakundurake. Ning yang Sedewa iki wis kadung minggat. Wis kebacut lunga. Monggo wong lunga kuwi ora dingerteni menyang endi papan bernae. Leng goleki piye? Sasah goleki. Lho. Nek ora sah digoleki iki mengko ora kelakon sewang ning Karang Kadempel. Nek nganti Kakang Semar banget gone lara, gedene nganti Kakang Semar kuwi sedo. Sapa sing kapitunan? Pandhawa kelangan pamomong. Wah, dalah suduk gunting tatu loro. Wah, aku ya ora ngerti nek Petruk arep sowan. Aku ya ora ngerti kabar nek Semar lara. Wah, bloco dibiyuke nang aku. Kaluputane. Kabeh keluputan, Pandhawa kabeh keluputan. Barep ya keluputan. Aku ya salah, Janaka ya kleru, Nekula ya kleru. Yang ngono bener dhewe Sedewa. Wah, mbuh ra caturan. Wah, lah kok dadi kaya ngene? Saiki piye Werkudara? Yen miturut aku ngene wae. Sinambi ngenteni suwane Sedewa sartane pustaka jamus klima sada. Petruk karo Bagong diuyak. Sing ngoyak Petruk Bagong sapa? Kowe. Lho kok aku ngopo? Kowe sing luput kok aku. Aku karo kowe Bagong dikon karo Petruk dikon sumene sawetara ning Praja Ngamarta. Sinambi ngenteni ya kuwi Sedewa karo pustaka jamus klima sada yen wis jangkep, yen wis komplit tumuli mengku sowan ning Karang Kadempel. Kuwi dalan sing apik. Yen Petruk karo Bagong ora gelem dipaksa. Apa lamak ing atase Baladewa kok gelut karo batur-batur kowe kuwi? Aku ya ora sudi. Lho lanjur sapa? Mengko anak-anakku sing bakal tak dawuhi. Aja kuwatir. Mengko Antarja Gatotkaca, Antasena sing bakal tak dawuhi nyandhet lakune Petruk, nyandhet lakune Bagong. Sinambi ngenteni Sedewa apa dene pustaka jamus klima sada. Werkudara, penemu ingkang mengkono mau tak kira luwe prayoga. Tegese supaya kabeh mlaku kanthi becik ning aku njaluk ya Dimas nggonmu dawuh kelawan anak-anakmu aja nganti nyikara kelawan Petruk lan Bagong. Ora bakal aku dawuh anak-anakku nyikara lan Petruk karo Bagong. Sing becik-becik wae itu manjane laku. Ya Dimas Werkudara. Nah itu lho mekaten Yayi. Sampun wonten margi ingkang sae. Tumulun sak mangke kelilanana ingkang raka madhal pasilan. Babar pisan sampun paripurna. Madyan wepanggihan Datulaya Koko Prabu ingkang rayinedya kundur ngedaton. Arjuna ulun maring ngadhaw. Budhanu kang padha sembah ingsun kundur ngedaton kawula nun marmadhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Arjuna. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna ganti ning pananggilan. Sanut-sanut kundur ngedaton jelok saking dampar ketenangi nampit gambaran gading. Kadiraken sangganing Poromban Cedhi manggung ketanggung Joko Palororo ingkang sami ngampil upacaraning keprabun. Kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ubayane. Thank you.
langeni kalang banak lar pandan moncar
ngapunten Kanjeng Prabu ing Mandura ingkang putra ing pringgodanipun Gatotkaca Semadung Dawuh. Rama Kyai kula Semadung Dawuh. Nyuwun ngapunten po ingkang putra Panantarja Semadung Dawuh. Rama Kyai Jodipati Semadung Dawuh. Oh. Wonten menapa sinuwun panjenengan ngawe sangganing para putra? Boten kantun ingkang abdi kepatihan pun prakuto kula Jumadung Dawuh lho. Oh hehe. Kebareng wamba barono ingkang sejati ingkang abdi pun pati prakuto kula nun. Ana apa Pakde, Bapak Rama Kyai neng apa? Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena ana dawuh apa Pakde? Prakuto wonten dawuh lho. Prakuto wonten dawuh. Kuwi janjane iso ngun iso njung derajate Baladewa apa ora? Lho, kok malah kula dipun dukani mriya menapa? Kudune kowe iki ngerti, iki ana ngendi? Wonten alun-alun, wis ngerti? Ning alun-alune sapa iki? Ih, sinuwun Prabu Ngamarta, Praja Ngamarta. Kowe karo aku saka ngendi? Iye saking negari Mandura. Lah, kudune kowe kuwi ngerti. Kudune kowe kuwi tanggap yen kowe ning negara liya, kowe kudu junjung marang derajating Baladewa. Aku ana negara Ngamarta kuwi daya. Nggih. Kudune kowe ngerti tata krama unggah-ungguh ora sak apine dhewe. Oh, nggih. Ngestaken dawuh. Disudol ing guyu. Oh, nggih. Ngestaken dawuh. Wong guyu kok kon nyuda. Ayo bener iso guyu niku lagi iki wong mati. Ciri wanci isane ilang nek pun tekane ing pati. Ning saora-orane dilongi nggih. Mengke kula timbangi. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten dawuh. Antasena napa Pakde? Iki mau ana ing negara Ngamarta, wakmu ing Mandura nderekake marang Yai Prabu Ndarawati. Ngerti yo? Yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Tumuli ayu Prabu Ndarawati maneka marang ngersaning dewa, entuk sasmitaning dewa. Yen to Ndarawati bisa waluya nirmala temah jati, yen to tinumbalan pustaka Jamus Klima Sada. Wis kon matur ngesaning Kyai Prabu Darmawaji lan peranganing Pandhawa padha jangkep nyarujuki yen to pustaka Jamus Klima Sada. Diboyong marang negara Ndarawati. Nanging dumadakan iki mau ana babak anglayoni jujur lan usuli. Sedewa pamanmu ing Bumi Ratawu ingkang sajake ora cocok sarta ora mathuk yen to pusaka diboyong marang Kyai Prabu Kresna. Nganti gawe geger negara Ngamarta merga dukane wong atuhmu ing Jodipati wekasan ora iso dipenggak meneh. Nganti wong atuhmu Werkudara mentala nundung kalawan pamanmu ing Bumi Ratawu. Ya kuwi Sedewa. Waktu dina iki pamanmu Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lajeng menapa anggenipun Paduka Prabu ndhawuhaken sanggane para putra kinen ngupati wonten pundi lenggahipun paman Sedewa. Dudu perkara kuwi. Saklunganing pamanmu Sedewa pustaka Jamus Klima Sada diparingake marang Yai Prabu Kresna. Tumuli Yai Prabu Ndarawati jengkar saka negara Ngamarta. Babak anglayoni jujur lan usuli. Sowane Petruk karo Bagong tawang-tawang tangis. Tumuli nalika semana Petruk karo Bagong prasaja yen to Semar nandang loro. Monggo wis madal saliring usada. Tumuli nalika semana Petruk matur, Semar bisa waluya ning Rempala Temajati dadi mamulya. Yen to Pandhawa 5 cacahe rawuh ana ing Karang Kadempel, sinambi mung di pustaka Jamus Klima Sada. Nalika semana Petruk kaget, lha kok dadi Pandhawa mung kari papat. Ora ana sawaning Raden Sedewa. Yai Prabu Darmaji prasaja yen to adikku Sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi Werkudara. Walah dalah Petruk nesu. Bagong muring ana negara Ngamarta. Ngoman-oman karo wong atuhmu ya kuwi Werkudara. Mula kang saka kuwi Petruk karo Bagong dina iki bali ning Karang Kadempel. Aja nganti wadul marang wong tuane. Dandang dikandhake kontul, kontul kandhake dandang. Iki mamu wakmu Mandura wis arembuk karo si Werkudara supaya anak-anak nyandhet lakune Petruk lan Bagong. Ning aja mbok pulosoro, aja kok gawe lara. Sing baku aja nganti tekan Karang Kadempel.
nganti ngenteni timbuling Sedewa lan baline pustaka Jamus Lima Sada. Kadhot wonten timbalan Rama Kyai. Antarja wonten timbalan Rama Kyai. Antasena dawuh apa, Pak? Bagong arep Petruk dioyak. Wah, yen pancen ponokawan loro kuwi dikon sawetara mapan ing negara Ngamarta ora gelem. Aja nganti wadul karo bapakne mundak Pandhawa. Monggo disengguh ora tresna karo Semar Badranaya. Petruk candheten. Nanging aku dawuh karo kowe yen pancen Petruk karo Bagong ora gelem dijak kumpul utawa sawetara mapan ing negara Ngamarta. Ndak paringi Purbawasesa. Piye caramu supaya Petruk aja bali nang Karang Kadempel? Ndak wadul karo gerangane ya kuwi Semar Badranaya. Iki ana sing ngopo iki? Instruksi. Kusi kek sadurunge aku menyang, sadurunge aku ngoyak karo Petruk, aku tak matur karo bapak. Ana sing gar matur apa? Apa bener ngendikane Siwa Mandura nek Pandhawa saiki mung kari papat? Yo. Sing lunga pamanmu Sedewa. Sebabe pamanmu wani karo aku. Wanine perkara apa? Wah, bocah mendem areng apa? Aku takon. Adile wong takon iki diwangsuli, aja dunek iki wong mendem. Aku takon karo bapak sebabe Paman Sedewa tok tundung lunga. Pamanmu ora sarujuk pustaka Jamus Lima Sada diboyong ning Ndorowati. Paman ora mathuk ora sarujuk, terus bapak nesu. Yo. Dasare paman ora sarujuk ora mathuk, ora iki antosen arep apa? Sik, sampean meneng sik. Iki rembug aku karo bapak. Ora janjane kowe iki arep apa? Lho, aku nelesih perkara iki ora ming nyarujuki dawuh wong tuwa, ning kabeh dawuh wong tuwa iki tak timbang, tak saring. Ngono, ora tumejumeh wong tuwa sing dawuh aku menyang, wong tuwa sing dawuh aku menyang. Ning ditingi sik, dawuh wong tuwa kuwi apik apa ora? Lho, nyatane apik, nyatane apik iki tak tumrap sampean. Aku tak nelesih karo bapak, sampean meneng sik. Kapok weh. Mau nyenengi aku saiki seneni Raden Antasena. Hehe, dengkulmu mlocot. Oh, krungu. Krungu wae mburiku sound system. Mergo pamanmu wani karo aku. Perkarane wani. Pamanmu ngondeli pustaka Jamus Lima Sada. Pustaka diparingke Siwa Ndorowati. Yo. Kowe ngerti. Awakmu Ndorowati iki gedhe labuh labete tumrap negara Ngamarta. Yen nganti mung ngilih pustaka Jamus Lima Sada, kok ora diparingi ngampil karo mbarep kakangku Pandhawa Isin, Pandhawa Wirang. Pusaka arep ngopo? Dinggo tumbal. Mula Sedewa ora entuk mergo ditutup tumbal kuwi mung dipendhem ora bakal bali ning negara Ngamarta. Lan Sedewa duwe penemu yen pusaka kuwi dudu mung kagungane Pandhawa. Ning kuwi duweke ing kawula sak negara Ngamarta. Ngamarta yen goncakan pusaka Jamus Lima Sada, kawulane bakal remuk bubuk dadi rempun. Mula Sedewa gondeli nggone bakal mbarep kakangku maringi pusaka Jamus Lima Sada. Terus bapak nesu, yo. Tantrimane bapak mergo rumangsa diwarani karo Wadi, adimu tok tundung lunga. Wah, yo. Ning perkara Sedewa ora usah mbok gagas. Terus Sedewa mengko bakal bali dhewe. Sik, mak cilik kae nek kagolatine ora bakal kondur. Aku ngerti watake mak cilik Bumi Rotawu. Mak cilik Sedewa kuwi nuwun sewu, arep ragil ning bapak kudu ngakoni. Bapak kalah pinter karo mak cilik Sedewa. Bapak kalah lantip panggraitane. Mula mak cilik kembar, mak cilik Nekula Sedewa ora tau pisah karo Wa Prabu Puntadewa. Merga mak cilik Sedewa kuwi tansah menehi penemu karo Wa Prabu Puntadewa. Dadi nek bapak nganggep mak cilik Sedewa kuwi wong bodho, bapak nganggep kuwi mak cilik Sedewa kuwi wong wani, kuwi salah. Kae mesti ngerti lelakon sing bakal kelakon. Wah. Sakaremu yen kuwi duwe penemu kaya ngono. Nek wis kebacut tak tundung. Lah saiki ngene. Nek nganti tok tundung terus kabeh do ngerti, kawula ngerti, Punggawa ngerti, Nayaka ngerti. Pandhawa saiki mung kari papat mergo sing ragil minggat utawa tindak utawa lunga. Tanggung jawabmu piye? Ulah rak tenan. Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge. Wah, cah edan. Terus karmu piye? Terus bapak dawuh anak-anak kon nyandhet lakune Petruk karo Bagong. Yo.
terus sampean ora mikir majelis dewa. Wah, bali karmu ora karmu. Nek sampean duwe semboyan kaya ngono, aku ora bakal nyandak utawa nyekel petruk karo Bagong ning njaluk pamit, Pakde. Si bowerku dur aku njaluk pamit, bapa ora gelem goleki majelis dewa. Aku sing goleki ora pati-pati bali. Aku ning negara Ngamarta nek urung ketemu karo mak cilik. Loh. Wah. Lah kok dadi koyo ngene kanane iki piye? Wis ben. Wah, dasare aku ora seneng di anak Antasena. Siji wani karo wong tuwa. Angga loro nek tak kongkon susuke dipek. Iku merkara susuk dipeke kok. Wah, loro ati boyo nembung. Pak, iki tak pek. Pak, iki tak pek ngono kok meh wonten disak. Edan mulo terus yasa apa-apa. Wah, la iki terus piye? Rasah nganggo Antasena. Gatot wonten timbalan Antarja wonten timbalan. Mangkat golek ana Petruk karo Bagong. Kendi ngene ketemu. Jaen supaya ning negara Ngamarta luwe dhisik aja susu bali. Nanging yen to bergugung utawa wadon sak karemu ning aja mbok piloro. Nun iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Nun iki ngestaken dawuh nyuwun pamit Rama Kyai. Sungkur wayang loro jagat. Lah. Lah kok ora pisan ora pindho. Nggonku tansah kepengin gawe becik marang katentreming para Pandhawa lan wutuing para Pandhawa. Utamane tentreming negara Ngamarta. Mesthi Kang Mas Jodipati ingkang tansah paring duka kelawan aku. Dianggep Kang Mas Jodipati kuwi wong sing bener dhewe ana ing Pandhawa lan ana ing negara Ngamarta. Upama aku wani dosa apa ing bakal tak sandang jerepen panjenengane kuwi kadang werda minangka dadi suling wong tuaku. Nah yen to aku meneng wae mesti kaya ngene lalakon iki kudu tak sandang ya to. Yen to pancen dina samengko wis pantuk pepuntoning para Pandhawa, wis mentala kelangan kelawan Sedewa. Niatku ora bakal bali marang negara ing Amarta. Yen to urung iso mbuka marang wiwara pepeteng ing tumanduk marang Projeng Darawati, ora lega rasane ngatiku. Yen ora iso ngaturake bukti yen to bener omongane Sedewa, ya tak lunga saka negara Ngamarta. Balik mandeg sik. Iki Antasena. Tak goleki lek. Lho. Goleki aku ngopo? Sampeyan arep ndi? Aku arep lunga. Lunga mergane ditundung bapakmu. Aku wis ora kanggo ning negara Ngamarta. Wis gunane apa aku ning Ngamarta wong nyatane ora dienggo? Lah nek aku deku-deku ning negara Ngamarta ora padha karo aku mirang-mirangke karo awakku dhewe. Ora dienggo kok isih kelesotan ning Ngamarta ki. Aku ki wong duwe rega tumrape awakku lho. Ha. Ki mau nek sampean ngerti mesti sampean marem. Lho, marem ku apa? Bapak tak unek-unekke.
Tau nek-neke perkara nundung sampeyan. Kosek to. Kakang Mas Werkudara kuwi bapakmu, nek kowe ngewangi karo aku, nek nganti kowe dikatutke salah, kowe ditundung lunga. Ora masalah. Ora masalah piye? Ora ana perkarane aku tundung loro, Bapak. Aku melu lek Sediwa. Melu aku? Heeh. Aku ki ora duwe kasatriyan, aku saiki dadi wong lono tegese aku ora ndek papan. Ora apa-apa, mengko kontrak wong loro. Utawa kot apa? Kot. Kos kok kot. Heeh. Kos. Ya. Antasena? Nggih. Lelakon iki lelakonku, kowe aja melu-melu. Najan aku ngerti kowe iki tresno karo aku. Nanging perkara iki tak sandange. Terus kowe ora usah melu aku. Ora melu Pak Lek, ora. Ning kowe ngrampung ngono kana negara Ngamarta gawenen Padang. Gawenen Padang. Ngendikane Pak Lek sing dikersake. Pono kawan Petruk karo Bagong iki lagi anguk-anguk ana ing juranging kasangsaran. Ngerti aku. Mergo Bapa Werkudara karo Pak Di Baladewa akon kadang-kadangku kok nyandhet lakune Petruk karo Bagong. Nah, yen nganti kadangmu pringgondani kakangmu njangkar bumi iki engko gendak sikara karo Bagong karo Petruk apa kowe ora mesake? Mongko dheweke dikongkon Semar, Semar loro. Ora kok lek kok ngerti kabeh. Ngerti wae apa rumahmu aku ora was kita kaya pamu gedhe Ndorowati apa piye? Aku ki yo sok nolak udan barang. Welah edan. Ya yo madeg panarul mak apa? Rasa sembrono. Ya. Ewang ngono. Ya. Yen perlu wong tuane gawe nen isin. Wong tuane sapa? Wong tuamu. Gawe isin piye? Sing ngakon anak-anake kok nyekel Petruk karo Bagong rak bapakmu to? Heeh. Bapakmu ki lagi keblinger. Pancen bener kok nek karo wong sing di tresnani ngono sapa-sapa dikalahke. Kaya to karo tresno karo Sinuwun Prabu Ndorowati, Siwon Ndorowati. Sampeyan barang ditundung lunga karo ponokowan barang mentolo. Ha to? Iya, engko tak gawene isin. Gawene isin? Yo, rasa kuwatir. Aku sing arep gawe isin, Bapak. Wis ben kapok. Iya. Nek ngono Petruk karo Bagong susulen. Oh iya. Lah Pak Lek, aku tak lunga. Kundur ora. Bali ya aja kuwatir to. Aku bali ning mbok kapan? Ora suwe-suwe. Ora. Sang urung. Wis. Ora sah, ora sah ngapusi lho. Tak sili ora apa-apa. Oh, anggapmu sugih kowe apa piye? Hm? Aku kuwi satriya Bumira Tawuk mung kalah sugih karo wong ngrandu gumbala. Ora perkara kuwi, tindakmu ora kesusu mbok menawa ora iso nyaut sangu. Iki aku ana dit 400 gawanen sik. Engko balekno 950. Pengedan. Kuwi ora mung lintas darat ning kowe iki ula. Wis ben ora apa-apa. Wis ora apa-apa nek Pakdhe ora sangu, Pakdhe ning tak suwun kundur. Aku mesti bali. Yo, tenan yo, Lik. Iya. Wase aku ingin bakal mbabar lelakon iki Antasena. Ya, tak pasrahke Pakdhe Dewa. Wis, kono susulan Petruk karo Bagong aku tak lunga saka negara Ngamarta Antasena. Ya, hati-hati, Lek. Ya wis Semar modar iki. Wis. Pantem modar kowe ora. Karo bapakne kok. Ha piye? Kan Semar wis ngomong. Isone mari nek Pandhawa rawuh nang Karang Kadempel. Heeh. Oh. Monggo Pandhawa ora komplit. Heeh. Ndara Sedewa lunga. Heeh. Mergo ditundung karo Ndara Werkudara. Lah iya. Pustaka James Lima Sada diboyong Sinuwun Ndarawati. Heeh. Mm-hmm. Berarti kan ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Mulane kuwi. Ngene wae Tru, kowe sang ora. Sangu. Dikumpulke ayo tuku petri. Heeh. Diukur awake Semar, ora ana sing cukup. Tur ya sing ngusung sapa?
ngene wae tuku tosa wae. Semar ki awake cemplungke tosa engko kari nyetater ming kari mlaku rasa dadak. Ditumpake kereta Jawa. Kuwi kok karo bapak kok sia-sia men to. Aku pancen ndek cita-citae, Truk. Lho. Nek bapak sedo, aku kan madeg pamonging tanah Jawa. Duapure kaya ngono. Aku ini pamonging tanah Jawa iki sing arep percaya karo kowe sapa? Lho anak buahku. Baron Bagio. Tapi ya orang leleng. Loro kae wis percaya wis aku ora butuh kepercayaan sapa-sapa. Angger takon ngomong-ngomong wis sediap siap. Takon joget wis manut kok. Bola apa-apa karo duit ya, Truk. Ah iya. Wong waras wis karo duit. Jogetnya 100, joget tenan ya, Truk. Ah iya ben. Wis ben nengki wae ora. Iki awak dhewe ndang bali neng Karang Kadempel matur kersane bapak. Aku percaya, Gong. Nek bapak midanget ature awake dhewe, Pandhawa ora komplit, pustaka Jamus Limasada ora ana, bapak mesti gregah wungu malah waras. Kuwi ra panyokro bawahmu. Neng iso bapak tok bisiki neng kupinge, "Pak, Pandhawa ora komplit, pustaka Jamus Limasada ilang terus." Mantane terus pendono. Terus anu wong nggon komputer mak. Kuwi opo kuwi lho? Nggo mriksa detak jantung kuwi lho. Nek isih urip nak titit nak mati terus disetrum dadane jeduk. Nyawane arep metu mlebu meneh. Urip sedhi lho, mati meneh. Wah. Ngeri ya, Truk. Mula wong itu tumindak sing apik. Bapak iki tumindake apik kok lara, ayo. Monggo wong tumindake apik iki nuwun sewu lho. Nek sedo mesti ngerti sedane sok kapan, terus mesti kepenak, mesem le sedo nek wong tumindake apik. Lah kok bapak iki tumindake apik ora tau tumindak apa-apa kok lara. Ayo. Berarti nek ngono bapak iki urung wancine tekaning pati. Wah, heeh. Wah, nek ngono apa tenane? Pancen demit tenan kok ora. Wis yo mulih wae. Matur kok ndak malah geger nek Negara Ngamarta aku ra seneng nek gara-gara putra-putra Pandhawa utawa Sinuwun Mandras Ndara Werkudara terutama matur ngesane bapak mbuh kanane bapak engkul mari apa mati wis pasrah wis gawe rep yo mangkat bae Truk. Putus. Kalah dhisik karo Linmas. Ana dhisik Rolin Mas Telaga Adi. Ha iya. Wah cilaka iki, Gong. Wah wis. Ndara Antasena. Heeh. Nuwun sewu le mlajar buanter banget kok ngoyak kula napa. Aku ngerti kowe tengok-tengok ning kene karo Bagong. Terus aku melayu sak banter-bantere. Wigatine nyekel kowe, Truk. Kowe nang Ngamarta gawe kisru. Nyo tanpa nono dies pecah sirahmu dhisik kowe le mati mbangane Semar ora satok tetah to ngendikane iki men ngendika dhewe kok ndak tau kowe sing nemtokke lakon kok piye urung karuan kok ya weh Ndara Antasena nek wis ngono kuwi nyemelangi lho pun sampunten Den sampean rawuh mriki dinuta Sinuwun Mandura ora dinuto Kang Rama ora mutar ora ning diutus Prabu Punta Dewa kon hukum gantung karo kowe Pedro ana minggatno ana minggatno senengane ngedeg-deg iki ora wedi rewe ayo wedi diutuku mati ora wedi mula takon sing apik lah terus kersane diutus sinten ora ana sing kongkon mutar kowe. Aku ora ono sing kongkon ning aku duwe inisiatif dhewe, Pedro. Mergo aku ki Nayaka Ngamarta satriyaning praja. Nyok tampan ono Pedro, Gong. Cangkem iki sing apik. Kene iki adu arep ki tratapan ya ora. Aku sing nemburi wae tratapan kok. Apa meneh kowe? Truk, Nun. Kowe tak kandhani, nggih. Kowe disalahke karo bapak, salahke karo Siwa Mandura. Terus doakon karo anak-anake liyane aku. Anake bapak Ndara Karkoco Ndara Antarjo. Heeh. Dok
kon nyekel kowe. Mudhar kowe. Karo Bagong. Mudhar kowe. Kula melu to? Melu. Waduh. Wis ngringkel nang sel, Gong. Wis ditrimake arep ngopo? Wis ayo, Gek. Nganggo jas, nganggo pecis. Kaya nek kecekel korupsi ya lho, Gong. Wis, jan ciloko iki wis. Aku padahal wis kapok, wis ora kapok iki. Tetep kecekel. Kecekel ngene iki wis Ndoronto Sira iki rasa dadak glu, tangane wis mlebu sak, njupuk kecrek. Mbok minta maaf, Tru. Nyun ngapunten. Kang Roko goleki kula wong loro. Iya. Aku sampean mboten goleki. Aku iki wong iso mikir kok, Tru. Aku iki pikiranku beda karo Kakang Garwaja, Kakang Torjo. Aku iki wong dijati diri arep ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ning aku senengane goleki ngutik-utik barang lelakon sing wis kelakon. Tau tak atik sing bener sing endi, sing salah sing endi. Mula sing bener tak labuhi, sing salah mesti bakal tak sirnake. Top ngonten iku apik. Ngene lho, nom-noman Ngamarta iki sing dibutuhke kaya kaya ngene iki lho. Dasare SDM-e tinggi. Piyayine ora tahu macem-macem apa anane, arep ora iso basa, ora iso tata krama, ning jalan pikirane beda karo anak-anak werku dara liyane. Nggih to? Iya. Terus selanjutnya kowe arep dikon ning negara Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe ora kena lapor karo bapakmu perkara lelakon Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe arep dipeksa karo Kakang Garwaja, Kakang Torjo. Waduh. Piye, Gong? Ah, ya wis pasrah. Arep piye? Masa dhewe wani Ndara Garwaja, Ndara Torjo. Ah, terus sampean mrene ngopo? Mengabari. Ngabari. Ngabari ngono kuwi ta. Terus lepas tangan. Apa kowe? Dasare ra ditata krama. Nanti unggah-ungguh mung sak kepenake dhewe. Lho, kowe iki bareng arem kok ngelek-elek. Aku gampang malih awange. Biasaan. Amen aku. Wis sak karepku to. Ha iya ora. Ning kowe tak bilani aja kuwatir. Carane menengo. Wong loro kene. Nggih. Kowe nek dadi Petruk ngono kuwi upama tak dadekke Baladewa gelem ora? Sembrono ora. Tenane. Loh, aku tenanan. Men do bingung, men do kapok. Aku pengen ngapoke wong tua-tua sing tumindake rapi kae kok. Petruk tak dadekke Baladewa, Werkudara tak dadek anu Bagong tak dadekke Werkudara. Diwalek. Oh. Mbok kaya fotokopi. Bagong tak dadekke Werkudara. Nggih, nderek mawon. Ya. Gelem ya. Purun. Rasa kuwatir. Engko nek do tekan kene kowe le ngomong ya kaya kaya Siwa Baladewa, Bagong le ngomong ya kaya apa jadi pati. Oke, oke. Geleleng iki lho, geleleng jengkulmu kuwi. Ngapa kowe meneng wae? Aku ki malah justru mikir. Nek Ndoronto Sira ngendika kaya ngono Petruk tak dadekke Baladewa, Bagong tak dadekke Werkudara. Terus iki engko lunga. Terus sing asli teko. Sopo iki? Madani aku. Dies. Wah, ono Werkudara sijine idak cangkemmu crot. Wah, ya. Wah, ya. Ndas gedene semene uteke ming cilik. Goblok ora. Tanggung jawabe pripun? Kowe iki rasa kuwatir karo aku. Aku wani gawe iki wani tanggung jawab. Ora kaya Bagong iki gua gawe. Ora wani tanggung jawab. Ora njaluk. Aman. Canggleleng ya wadahe. Aku wani tanggung jawab, aja kuwatir. Oh nggih, siap. Wis ya ngono wae ya, nggih. Iya, Tri ya. Ya. Wis saiki do merem. Sedakep. Bagong sedakep. Duh, piye lah sedakep. Matane merem. Matane sapa? Matamu kuwi. Sluku-sluku bata. Batok.
pengen dulu. Wis. Apa-apa Mas. Wis. Wis yo tak tak dadekke Baladewa, tak dadekke Werkudara. Heeh. Engko wis rasa omong jeneng wis semedi kok omong. Wo iya ning. Wis. Tak suwun ning saning sing gawe jagat. Muga-muga kelakon penjagaku terus. Ing titip rani mang anak hanung parijata. Balume mbak lamun mambeng lero mbak ing samudra hangrok. Mandi pangestining Raden Antasena. Eling-eling satriya ndugal kewarisan sak ciptane dadi sasedyane ana. Ical wujuding kula Petra Kanthong Bolong Sumawri kula Bagong Wenteh Nata Mandra Tuwin Raden Hariya Werkudara. Gayeng. Gayeng pripun? Lho iki omonganmu kok isih Petruk. Lho, napa kowe wis malih to? Ngilu sik. Weh. Waduh. Ndara Werkudara. Ngopo kok kaya ban gembos? Werkudara iki nek arep omong mesti. Wah, kurang gede. Pripun? Kurang gede. Kurang gede pripun? Suarane bapak iki gede. Coba. Gedhe iki sithik. Ngono njeblok. Ora. Kok ora ajek. Anu pentile bosok. Coba tak cobane yo, Pak. Wah. Unta sendok. Wah, tutuk modar kowe. Anak kula nang unta sira. Wah. Aku ngaturke bekti ngatur ya, Pak. Tak gegem. Bahasaku tampan on. Bahasa apa, Pak? Bahasa daerah. Apik. Pak D, wih, jagat kok padha jagat pangestu karo. Nggih, ya Antasena iki. Wah, Pak D mandur aku ngatur ki bendi katur. Yo, tak tampa maksudne Pak D-mu tampa ngono. Lah gegem dadi aku jimat. Adiku di, adiku. Oh, waraku Udara. Ling ngerem ki wis. Kula bali kok das ora. Bolo Dewi. Nggih. Bolo Dewi. Kurang juga enggak konangan. Bulu jiwi kekeng gul. Yayu padha Raharjo. Bitu. Lho. Aku karo Raharjo bitu. Aku Werkudara Raharjo bakul bakso. Kowe ora kena Sembrono lho, nek Sembrono konangan. Iku nek anak-anak tekan kene, kakang gojo aku tur tekan kene. Lido ngandani sing apik-apik. Nggih. Siap lho, Gong. Oke. Yeah. Aja lali. Aku gampang lali e. Lungguh dhuwur ora lungguh ngisor. Wah, kedhuwuren. Pakde Baladewa rada mundur. Jenananggan. Loh, Werkudara ngapa? Ngidak sikilku. Iki iso badar iki engko ora. Wis ya. Ngono wae aku tak ambles bumi engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarjo tekan kene.
Kandanana utawa kowe ngaku Baladewa tenan. Ngono do bingung Senenana. Nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong, terus kowe muni, "Kowe iki edan kowe. Petruk Bagong kuwi abdimu. Aku arep tak cekel kowe sing ngakon sapa?" Ngono nek kono muni, "Kowe ora ngawu iki wakmu." Wis pokoke kowe ngerti dhewe sutradarane. Yo, si, anu nggih, heeh. Siap. Siap lho, Gong. Oke. Suarane, Gong. Oke. Wah, aku ya arep ndelok ah kita kok kaya gayeng iki. Aku tak sok adoan tak nonton. Yo, Antasena sing ati-ati. Oh. Konjur jangkar ora. Nggih, pun den ngoten mawon. Jagat Dewa Batara Jagat Pangestu Ngoro. Uwar Kudoro. Apa? Uwar Kudoro. Apa? Iki kok kaya ora pangling. Iki anakmu Pringgondani. Dasar. Dasar apa? Dasar para nyoto. Darane mumet. Gatot. Piye? Gatot. Iya, anakmu Gatot Kanca. Tutupono. Tutuka kok Tutupono? Tutuka. Dong aturaken bekti kula kunjawa Gatot Kaca tak tampa. Pangestune wakmu mandra tampan ana. Kula wendika jimat Rama Kyai. Kula aturaken bekti kula kunjuk. Jah bagus. Gatot Kaca. Tak tampa. Pangestune bapak. Tampan ono. Sing ajeg. Iya. Negarane gagal. Kene menapa patuku Kanjeng Prabu mapan wonten ing mriki. Lho, la kok malah kowe takon karo wamu mandra iki piye? Kula wau paring dawuh kula sepados. Nyandhet lampahipun Petruk kalian Bagong. Kusik, kowe aja ngawu gawar ngawur. Hm? Sing ngakon kowe nyandhet ponokan Petruk Bagong iki sapa? Ih, Kanjeng Prabu Mandura. Lho, kowe iki edan opo piye? Kowe iki lagi ketemu karo aku pisan iki kok ketemu. Lha kok dadi kowe apa jeneng kowe? Lha kok dadi aku akon karo kowe kok nyandhet Petruk karo Bagong iki nalane piye coba to? Ih, kula wau paring dawuh pilih Petruk kalian Bagong badhe mboyong Pandhawa. Nanging Pandhawa kantun 40 edan menjadi 4. Iki monggo wonge 5. Iki. Lha kok menjadi 4? Ing paman Sedewa Kesah adri prawi Kanjeng Rama. Mangke Petruk Bagong wadul kalian Kyai Semar tumunten kula dipun jawis supados ngoyak Petruk kalian Bagong supados sak mangke kula nyandhet lampahipun Petruk karo kalian Bagong. Edian iki mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Aku ora trimakne lakon iki. Aku ora rumangsa dawuh karo kowe. Gatot wonten dawuh Rama Kyai, kowe aja ngawur. Aku ora dawuh apa-apa karo kowe. Yen kowe ngarani wong tuwa dawuh sing ora-ora. Kowe ngerti dhewe yen to Petruk karo Bagong kuwi. Kuwi abdiku. Kuwi ponakawanku. Kuwi katresnanku. Werku Dara iso kaya ngene iki mergo pamungudange Petruk karo Bagong. Aku kongkonan karo Petruk karo Bagong. Supaya nyekel ora ketemu nalar, ora ketemu ngakal. Wah, ora minggat aida kowe. Sing ngajek suarane. Angel. Mbok kowe dadi werku Dara. Suaraku ini udah terlalu rendah. Aku nanya orang gede ki, gue orang mampu kalau kepentut-pentut lah aku. Aku wah, nolnya dus. Mulanya kok aku kok, itu mampu apa tuh kok muleng wah. Ojo gede cilik, hah?
Aja gedhe cilik. Lah kuwi alami ya. Gedhe cilik iki wis alami. Aku nek nyuwara ya sok gedhe sok cilik. Padha karo menange gedhe sok cilik. Ora edan. Niki kuwi Ndara Antarja tekan kene meneh. Kowe apik to dadi Baladewa? Ah iya nek aku wangun. Ki sandal ora kan kene lho. Wah aku wangun kowe iki dadi apa-apa ora wangun. Eh semen tro. Aku dadi Bagong tok wangune ya wis ben ora. Wis ngati-ati, ngati-ati suarane sing ajeg. Iya. Gedhe lho. Wah, tro. Grup yo andrep. Kae iki nandani nek ana patroli ngono. Dadi ngono. Kae iki tes larang-larang, bayar larang-larang kondulanan. Heeh ya. Ayo. Nek Ndara Antarja tekan kene ati-ati lho, Gong. Bekti wo Mandura ya Antarja tak tampa pengestuku tampan ana lho peninggo jimat maripin daerah ning kasandursan Rama Kyai kuwi ngaturaken bekti Rama Kyai njio Antarja tak tampa pengestune bapakmu tampan ana lho peninggo jimat maripin daerah ning kasandursan kenging menapa paduka lenggah wonten mriki kosek warne ndi Madosi Petruk kalian Bagong. Loh. Loh kok padha karo karepe Gatut Kaca? Menapa kadang kula Yai Pringgotani sampun tuwuh mriki. Wis. Lan wis matur karo awakmu Mandura. Yen to bakal nyekel karo Petruk karo Bagong. Monggo aku ket mau nang kene ora weruh glibete Petruk karo Bagong. Turta jarene sing kongkonan Baladewa. Monggo Baladewa ora rumangsa kongkonan. Bapakmu ya ora kongkonan. Ya to, ngono to. Iya. Aduh. Iya, aku ora kongkonan, wis kapok kongkonan Gatutkaca. Kongkonan kon tuku kerokan jenggot. Ditukoke garu. Gundule atos. Eh. Iya, sadar. Ora sembrono. Iya, yo. Apa kowe ya padha karo karepe Gatutkaca? Ih, mengkaten. Eh, Dian. Iki mesti eneng wong sing padha rupa karo awakmu Mandura karo bapakmu Yodipati. Nyatane aku ora dawa apa-apa Antarja. Weh, lha dalan kok kaya ngene lakon. Wah, wes, wes. Wes lunga? Wes. Wis lunga wis wah. Aku iki ngomong karo merem. Oh. Nek mataku melek suaraku cilik. Oh. Nek mataku merem suaraku gedhe. Mau anggere kedhep ya iso. Wah. Asane kok wis dinteni kene iki awak dhewe lek arep badar sok kapan. Wis ora pokoke ora ngerti. Gus, Ndara Antarja. Piye apik saka jero bumi aku ndelok liwat leng jangkrik. Sawruh aku seneng e. Mboten iki ajeng badar sok kapan? Dinteni sik. Engko nek wong loro kae Baladewa sing tenan karo Werkudara sing tenan tekan kene, ah kowe lagi badar. Wogah, moh. Wah, iki ngrekoso iki. Lho ngrekoso piye? Engko nek Baladewa tekan kene tenan, lah iki menungsane sing padha rupa karo Baladewa, gretel nenggala. Piye? Kok nganti tekan kene, Werkudara? Wah, iki menungsane sing modho rupa Werkudara, suduk kuku sapa nyono? Arep airan. Poncanaka. Poncanaka. Piye, ora cilaka? Wong biasane dagelane pon kacamata kok sampa nyono. Eh, ya ganti ra kena. Ming sak katane dienggo kembang-kembang. Dadi ora sawedi, saiki semingkir sik.
Engko nek kira-kira kono do nesu goleki petuke. Nek aku diajar, kowe kira krasa lara mergo saka daya kekuatanku. Ondorino. Nggih. Yeah. Aku randi kuku. Tak goleki gedang. Ya. Engko diagem. Iya. Yeah. Nek nggo nyuduk, ora apa-apa mlenyek malah gayeng. Nek disuduk pas nggon dodone bapak penyuk terus diratake. Wah. Membahagiakan. Wes. Dorene sik. Ayo, Gong. Wah, sandwich. Kae piye werku Dora kok le mlaku cak-cik. Kaya Bagong ora. Kok kaya dinteni kene sik. Yo, nggih nggih nggih. Kula malah bingung kok. Bingung piye? Menapa Kanjeng Wuh Prabu kula wau pinanggih kalian kula? Ketemu piye? Kula pinanggih kalian Wuh Prabu Mandura. Ketemu karo aku piye? Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Wuh Prabu Mandura. Wuh Prabu paring dawuh mboten dawuh supados kula nyepeng petruk kalian Bagong. Kusik-kusik. Iki aku kait mau ki nang kene. Aku mung pengen weruh yen to kowe iso mripih karo petruk karo Bagong. Lah kok malah kowe bali-bali ndak wong karo awakmu mandra sing ora-ora. Malah mboten paduka piyambak. Rama Kyai ugi mekaten lenggah wonten ing mriku. Kusik perkudara iki piye to iki? Wah, Gatot omong sing cetha. Inggih. Ngatur nggih mawon. Bloko suta nggih mawon. Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Siwa Mandura kalian Rama Kyai lenggah wonten ing mriku maring dawuh mboten dawuh menapa-napa kalian kula. Langku-langku mboten dawuh nyepeng kalian Petruk kalian Bagong. Bek. Lah apa ana manusane modho rupo karo Bala Dewa? Sajae pula iblis lanat kuku karepe dhewe. Suwemu karo aja menemae. Jane wong daplok menungso ra tatanan wani modho rupa Arnata Mantura Prabu Kuladewa. Wah, ayo kowe aja mati tanpa aran. Iya jagat Dewa Bathara. Iya jagat Pangestu Ngara, kadhangipun Kakang Werkudara. Jlamprong kakangku apa? Kok jlamprong? Aduh. Prabu Dewa. Kakangku apa? Iki kono. Iki kono Bala Dewa karo Werkudara. Wah, setan. Idak dasmu. Bala Dewa, kakangku. Piye? Aku tak golek rokok sik. Wis ora, nang kene wae, nang kene wae. Kecut cangkemku. Setan warpe dhewe Werkudara. Apa? Lah iki kok manusa. Kuku arepe dhewe weh, aja ngawuh gawar ngawur. Iki Nata Mandura Prabu Kuladewa. Wah, kowe sing mimba rupa, kowe sing mimba rupa. Wah, ngaku kowe sapa? Aku Bagong anu apa? Wah. Aku Werkudara. Wah, setan. Banjal maning. Batur-batur suarane ora pangling. Wah, kuku arepe kreta. Mocar tening aku pan. Wah!
Tolong sabar. Jangan aku. Wah, ngandelura. Waduh, apure kaya ngene. Truk. Hmm. Aku gak cekel, truk. Kecekel kok bangga. Yeah. Aku wis disikep, truk. Ngati-ati lho, Gong. Iki aku lagi perang. Perang kok omong. Aku nek perang kita sambil omong kok, Gong. Men iso suwe le perang lho. Tangis-tangisan ki iso suwe. Kadang lo tak nggo mikir liyane. Bal-balan wong apa? Wah, Bagong. Nggih. Wah, ngopo dadi werku doro? Mboten ngerti. Wah, ora ngaku. Ngaku. Sopo sing gawe? Putrane. Arahku sopo? Antasena. Wah, setan. Ayo bali kaya wingi uni. Lah bali piye? Kole dandan ora ngerti kok. Wah. Antasena. Antasena. Kowe nanti le, aja mirang-mirangke bapakmu. Dasmu anak mirang-mirangke wong tuwa sapa sing dandani Bagong? Aku arep ngopo? Wani aranku. Wani, bapak kleru kok. Nek bapak ora kleru, aku wedi karo bapak. Ning bapak kleru. Gunggung awake dhewe rumangsa bener. Mak cilik mbok tundung. Pustaka jam 5 sedo mbok weneki Siwandarawati. Ya nek Siwandarawati iki Siwandarawati sing tenan. Nek palsu, nek minggo alasan nyolong pustaka jam 5 sedo. Sapa sing kelangan? Kelangan pusaka, kelangan mak cilik Sedewa. Remuk Pandhawa, Pak. Mergo sampean ora iso mikir sing jero. Yom dilelengi ra jamak-jamak. Dadi werku doro pisane sapa-sapa ditendang. Ndoseno. Apa, Pak? Duwe Bagong. Ah iya. Begini kowe cemburu. Aku dudang Bagong muni apa Pak kok kowe serik atimu? Aku werku doro sing tenan. Wis ngerti. Mula josok gawe lara atine wong liya. Majrih tok tunduk ya lara atine wadake ora. Pondok sino. Dalem, Pak. Piye kabare ibumu Rangayu? Ya apik. Wah, aku kangen wasu. Kowe senengane ora beda to, Gong ora. Kangen ya. Ya engko tak temok karo ibu. Nan, ora kowe. Tenan ora mumpung bae. Kowe iki, Pak. Dadekke kaya wingi iki. Bareke. Aku wegah nang kene tengok karo padha-padha werku doro. Presani karo para kawula isin. Yo kene. Bapak melu aku. Nendi? Ganti. Wah, mbok rasa. Mbok rasa ora rasa tekan esuk are ngono kuwi malah entek-entek ora. Wis malik ya. Tiwas mempeng. Jan nengke tenan. Wis, saiki bapak piye? Wah, yo. Yo piye? Wis kebajut, Pak. Sego wis dadi jenang ora pulih dadi jenang. Mula waktu dina iki rampunge perkara iki kudu dipetung nganggo arah sing ganep. Aja grusah-grusu. Hae Baladewa wakmu mandura gelut. Pakde.
Sabar, Pak D, sabar. Wah, kuku karpe D, manus paling jajanan. Sungger taning kawano. Serayoli, binatang, September, Oktober, November, Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus. Bolo tiwono suka hitung-hitung tanggalan. Onto sino omoy. Sabar, Pak D, sabar. Ojo duko, ojo nesu. Iki Baladewa sing gawe aku. Lah, rak tenan to, menungso rak tenan. Kowe bayi gawe pirane wong tuwa. Kosek to ora senesu. Oh. Oh, nganti ono sing jengkel. Kowe arep ditapuk, tak terkira ono kok ditapuk tenan lho kowe. Oh, aja, aja. Agine ora wani ora. Ah, kan jadi ngaya. Tapuk sisan. Tapuk kaya lemut. Minggir, minggir. Tak topai, tapo waktu topak. Walik omong. Orang ini siapa ni? I gaweanku. Lu gaweanmu ni? Iki Petro. Lah rak tenan to. Wah mulai suaranya bodoh aku. Apa bodoh we? Apa bodoh ni? Strayoli binatang Januari Februari Maret April Mei. Yo ganti yo terus. Waduh. Gua tak ngenten mawon. Orang ingin kowe kudu ganti. Wela. Aku jauh ganti untuk sino. Aku arep negara Manduro. Ketemu arwah Mirawati. Wah, edan. Alah. Wis suwe yo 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 yo. Nara tak pisah ngene iki ciloko. Iki yo nesunan ora. Arep marani karo Uwah Mirawati ora. Kowe tok usunan ora. Yo ganti. Wah, jan. Mungkin kalau jadi nopo meneh, jadi Lur Abimanyu rasah. Abimanyu rame lu apa-apa. Edian, edian, edan yo men. Wah, onto sino piye? Bapak tindak rene karo Bagong. Loh, dadi Werkudara masa Bagong. Lah, setan tenan kowe iki nyamran ke wong tuwa. Ming Bagong kok dadi Werkudara. Nyatane yo iso do rukun karo kowe. Dum laku bareng nyatane bapak ya ora nesu. Bapak wis rumangsa keluputane. Ngene. Bapak nalika semana ngikhlasake pustaka jaman semana soto karo nundung Mak Cik Sediwa. Terus men do tekan kene sik. Pak Di lenggah kene, Bagong men tekan kene, bapak men tekan kene engko dirembuk bareng-bareng. Yo. Doro. Wis tak gong iki apa? Lah linggo kuwalek, Doro. Wah, kowe disiki kok. Lho, iki sing nang mburiku sapa iki? Bagong Edian. Kuwi kuwi ngopo kowe? Sing nang mburiku kudune Werkudara. Kowe. Heh. Pindah. Masa ketapuk tru. Ento-entoane ya kudu ngono kuwi ora. Sing apik perlu tru. Yo. Bolo dewa kakangku. Yai werku dolo piye? Ku jangan iso meneng ra kuwi. Wis malih dawang sing bolo dewa kakangku, bolo dewa kakangku, kakangku kok piye? Boten. Ah, ya kadang ketonto ya, Tru. Ayo. Bapak wis ngelenggono keluputan. Padhi, aku tak matur karo Padhi. Ora perkara piye-piye, ning aku apal karo pambeganing Mak Jirik Sediwa. Apal perkara piye? Mak Jirik iki aja dianggep bocah sing nom dhewe ning Pandhawa utawa piyai sing mudha dhewe yuswane ning Pandhawa.
ning aku matur bola-bali to. Siwa Darma Kusuma wae pendak-pendak taren karo Majelis Sedewa. Mula ngendikane Majelis Sedewa perkara pustaka Jamus Lima Sudha kuwi bener. Lah saiki ngene. Nek upama lho, upama ketratase pusaka kuwi dicidra karo menungso sing Mimbanata Ndarawati. Lan saiki wis kelakon nggawa pustaka Jamus Lima Sudha. Saiki aku tak takon, sing tanggung jawab sapa? Ayo. Nek perkara lungane Majelis Sedewa sing tanggung jawab Bapak Werkudara Rama Jodipati. Mergo sing nundhuk Rama Jodipati. Nek perkara pustaka Jamus Lima Sudha kuwi piye sing arep tanggung jawab sapa? Moko sampeyan rawuh ning negara Ngamarta ndombani Nata Ndarawati gone nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sudha. Iya ora? Waduh lah. Lah terus piye? Ah, iki nek gelem menggalih nganggo nalar sing garwa lan aduh plegak-plegu kabeh to. Mula perkara iki wajib dipetung. Wajib dipetung. Ning iki mau nyatane wujude blegere Yai Prabu Ndarawati. Saiki akeh wong sulapan. Akeh wong sulapan. Tenan lho. Penginane kula ketekan Petro niku ya entek-entekan. Gunem wong liya nyandang Petro malem gen kula entek-entekan. Apa kok? Heeh. Jam piro le teko? Setengah loro. Aku setengah loro ning gonamu iki. Wah, berarti kowe tenan kowe. Kene Tro, tak dol. Kowe ditagih semoyo wae kok. Ora tak ngonone tegelon, ora tegelan tuman wae kowe ora. Lah terus piye? Ah, saiki lagi iso menggalih. Bareng wis kelakon terus tembunge minggah terus piye? Lah iki nang kene iki sing ngangeling rembug nang kene iki, Pakde. Dereng ngantos parusrama mbal wacana. Praptaning Nata Ndarawati kadharaken Raden Harya Setyaki kagiyat sangging samya mulat. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiran ing asta kang kumitiran ing asta aning asta malah yen ngono bejo kemayangan Kresna apa pancen wis katon padhang kana negara Ndarawati pekasan si Adi wis kundur maneh marang Raja Ngamarta lho nun sewu kok Prabu kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta kusik kowe aja guyon kowe aja guyon kowe mau tak tutke tak dereke sowan marang negara Ngamarta jare negara Ndarawati ketaman pegeblok mula tumuli aku dereke sowaning yayi marang Raja Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sudha. Yo, aku seksine. Malah ora mung aku Janaka ya weruh, Puntadewa ya maringake pusaka. Nganti aku tegel nundung karo Sedewa mergo mbelani karo Kresna kakangku. Lah dalah jagat Dewa Bathara. Lah kok ketiban awu anget aku Setyaki wonten timbalan. Mula neng dalan pun Kakang lak tansah nerasanan lawan Si Adi. Si Adi kelingan ora. Nalika tekan jabaning rangkah negara Ngamarta pun Kakang paring pangandikan Setyaki kok kahanan Ngamarta sorote ora kaya ingkang wis lumaku pendak dinane katon negara ingkang endah nang kaya ilang kekuwunge iki ana ngopo Setyaki nggih kula kemutan kok Prabu nggih seksinipun Setyaki kula nembe sowan dinten sak mangke menika Werkudara seksine Setyaki aku lagi wae sowan ning negara Ngamarta malah tak sawang Datulaya wis katon sepi tumulipun Kakang ngambadir Gantara niti priksa kanan kiwa ning negara Ngamarta
Lah kok malah kok Prabu lan Werkudara mapan wonten ing mriki menika lajeng kula menika badhe stripun badhe nyuwun priksa. Menika wonten lampang menapa? Lah talah tenan ora. Waduh. Aku ora merucut ucape Antasena. Kandhane kok. Kapok ora. Pak, oh. Es korban adimu lanang sing tok labuhi ora ana nyatane. Waduh. Gak kira ki nek arep ngono waduh. Ora waduh iki wis kebacut kok waduh. Wah, Sediwa, aku njaluk ngapura. Iyo Dimas, ora dadi ngopo ya iki? Ngopo to, Bu? Suwene meneng wae kok cerewet to. Lah kae njaluk ngapura karo sapa? Wong Sedewa wae ora ana. Nek ora diwangsuli kok nesu. Gong, Nun, meneng sik. Iki Lembuk Wigati. Siap. Menika ateges negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala. Wah, ketekan telik. Ingin dusta pustaka jamus nyang jimat lima sada. Waduh, waduh mongko pun kakang dadi saksi tomo. Atur Nyai Prabu Turawati konjo Nyai Prabu Darma Kusuma pekasan Nyai Prabu Darma Kusuma maringake pustaka jamus nyang jimat lima sada. Inggih. Werkudara tumuli mentala kelawan adi mulanang rak ngono to. Iya. Wis, perkara iki ora sandadak padha digawe getun. Jereng sing jeneng lelakon kuwi adile ming dilakoni, pacoban kuwi adile mung disandang. Iya. Mula sesuk meneh kuwi sing prayitna ngati-ati. Aja gampang kepilut. Marang gebyaring busana, aja gampang kepilut marang akeh raja Brana Picis. Aja gampang kepilut marang esem kang manis sarta manuhara. Ing sak nyatane kuwi bakal dadi racun tumraping para Pandhawa. Yo, aku njaluk ngapura, Dara. Nggih. Janaka Yai Prabu Darmakusuma dikanthi Derekno tindak menyang ndi? Sowan ning Karang Kadempel, Petro, dalem. Bapakmu piye? Lho, sampean pun pirsane bapak loro. Wis. Pun dilek, durung. Waduh. Mbeta napa? Ora nggawa apa-apa, Pet. Wah. Jeruk-jeruk ora masalah. Sing kecut wis. Nggo linu-linu untu ya, Tru. Heeh. Mangane linu uripe. Ha iya. Tolong linu untune. Ha iya. Sowan ana ing Karang Kadempel Werkudara. Yo. Mengko manut karo ngendikane Kyai Semar. Yo. Kabeh diganti ning negara utawa ning Karang Kadempel. Elinga. Pandhawa tanpa Semar tak kira bakal nungsang puyang lakune nggudel bingung numbuk bentus ora weruh kiblat. Yen tanpa Nata Ndarawati wae tak kira Pandhawa isih isa nata marang uripe. Nah yen tanpa Semar, mergo Semar iki pusaka sing bisa kandha jimat kang bisa ngucap sapa ing cetakan kelawan Semar ingkang lali dadi eling ingkang ben luput tumuli dadi bener ingkang bengkong tumuli dadi jejeg. Yo. Kok ora Bu? Nggih. Monggo dateng Karang Kadempel. Yo. Petro, nun. Sowan bapakmu. Alhamdulillah, Gong. Sinuwun Ndarapati barang arep ning Karang Kadempel. Wah, wis. Semar iki mung etok-etok jan. Ora, ngawur Semar. Apa mung golek sumbangan ya ora. Iki anak apa to ya? Anak kodhok. Ngayal anane. Monggo sinuwun. Kakang Prabu, ya ayo. Werkudara, ya tak dereke. Antasena melu ya nggih. Ya, Pakde ngestake dawuh setyake ayo. Monggo kula diraken Kakang Prabu. Thank you.
arek mangosom yo ngambrengeng kadi karonaning kaswase dosang gondo astrat mojo lengleng lalu mangulati toro nggih ora sah mbok tambui kekarepaning Semar Badranaya sayekti siadi wis gamblang yo aku wis ngerti gegayuhaning Kakang Semar ingkang bakal mraja kahanan negara Ngamarta sarana mbangun kayiwangan tegese mbangun marang jiwa lahir lan batining para kawula. Yo pancen mengkono. Tumuli Kakang Semar maring dawuh ora bakal kelakon penjangkane lamun pustaka Jamus Lima Sada ora rawuh marang Karang Kadempel. Sedewa ora dadi ganeping para Pandhawa lima. Mula wis dadi ngendikaning Kyai Nayantaka ora usah dadak tinuding pun Kakang wis krasa lamun pinasrahan babakan lakon iki. Yo. Yayi. Sira lan kadangmu Yayi Panengah. Tindak o metu ndedaraten pun Kakang nak ngambah dirgantara. Yen ana wong-wong nyubriyani yang sajak ana sambung rapet ing pustaka Jamus Lima Sada ora sandadak wedi kangelan. Candheten takonana apan durung karuan nggone pun Kakang lan si Adi goleki menyang endi durung ing Nata Ndrawati. Yo, wis tak dawuh. Kene donganing kong lirwowo sing lirwowo sing pini panco pepetoke ngayamono iya jagat mengistung kuro wayap loro jagat wah ojo nganti kleru ojo nganti aku mbelani kersmo ingkang dudu saknyatane Dimas waspadakno iki pun Kakang yo aku ngerti iki sapa wani madha rupa kelawan aku aja ngawu gawar ngawur kowe menungso ingkang epeh gedhoamu teko kowe memba Nata Ndrawati kowe nyidra pustaka Jamus Lima Sada nganti gawe geger kana negara Ngamarta ayo aja mati tanpa arang kowe ngaku kowe sapa Nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna aku Nata Ndrawati aku ingkang lenggah dampar ke Prabu ning Dwaraka aja ngawu gawar ngawur kowe aja ngaku Ratu Ndrawati Werkudara iki menungsane sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada Werkudara kowe gampang diblithok karo menungso sing aku Nata Ndrawati. Ora ta gak wis wadana. Aku dulurmu. Aku kadang wing Ndrawati. Wah, rasah kan cerewet. Thank you.
persis tenan kok. Gong, eh. Iki apa sing nyolong pustaka jam 5 sedo? Kowe iki sing nyolong dompetku, Gus. Ora ngerti karo kowe-kowe sapa kok nyolong. Wah, kenane palsu iki. Karo aku kok ora tepung. Padahal aku ki wong sapa wae ngerti karo Bagong kok dadi ora tepung karo aku. Kowe kere-kere ora minggah pateni. Wah. Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung. Ayo dulur wis padha kalah karo aku. Ora ana ingkang monggo mulya Nata Ndarawati. Yen pancen kowe ngaku Ratu Ndarawati ing sejati, sirnakno Ratu Ndarawati ing iki. Oh lah dalan. Pancen wong iki nek lagi winong wong ora iso dipidak wayangane. Selagi ini adikku Arjuna Alawarku Doro podo mundur wedi karo Nata Ndarawati. Apa rumangsamu aku wedi karo kowe? Ungalno dadamu tibantanganku ratin jong akhirat. Ojo duntang Nata Ndarawati lagi. Maju legane atiku. Siruan Kresna itu rapisan rapi dong no, kayak tantangan rame-rame kok mati ini ngaku aku lepak lungo jebul sini pun Ndarawati ini panjen rawani perang tenan. Iki sopo tadi loh saman kok orang tepung kali kulo kulo ini sisok mirok ke jarik sampean ya kok orang tepung kali kulo ini beri pun loh iki petro gini ora aku Nata Ndarawati ngeten mawon sampean kalau aku ini Nata Ndarawati ini nek purun maringi sedekah kali kula karepmu piye gandeng sampean mboten gadah pengikut Ndara Janaka Ndara Werkudara kabeh do percaya nek Sri Ndarawati sing nika sing asli kula nderek sampean ning sampean bayar kula per jam 60.000 mengene ajeng napa-napa tambah nggih kowe iki pemandu apa piye per jam kok semono wong jeneng wong arep ngladeni kok kowe elen awake sak penake dhewe ora gelem ya wis ora arep ngaku Nata Ndarawati lho Kanjeng langit kelap-kelap lir kincang ing risang mawe gandrum lho suwe ning aku mlayu saka ing mabaratan nasak telenging wanawasa iki ana pandhita wangune pandhita ing mapan ana ing telenging alas iki sapa ditepungake wae aku brahmana kleyang ngabur kanginan mendung kebaraten ing ngendi tibane yung kono papan dunungku aku begawan dewa kusuma begawan dewa kusuma iya panjenengan sapa sinuwun takon karo aku Nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna Prabu Sri Bathara Kresna iya dasar para nyata sing mburi sapa lho aku ora nggawa kanca iku aku nusul Petro ki mbok yo nganggo swara tok apa piye kok tanpa nganggo iringan babar blas eh yang batur ya nganggo iringan ini Nalindra Satrio nganggo iringan tapi kalau ini main kere ya nganggo iringan kere ini iringannya anggur gamelannya mandek terus melompat panggung juga idus-idus ini oh ya ini ya terus oke tenang kere ini
nganti diitung ora. Ora penake ora. Kersane apa sih nuwun? Karepku aku golek Pintasraya. Lho, Pintasraya piye? Aku kuwi duwe mungsuh. Wujude nalendra jebles kaya aku tanpa prabeda. Ora genggang sarikma. Nanging menungso kuwi ngeng aku nata Ndrawati ing nyidra pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Begawan Dewa Kusuma. Nek sampeyan iso nyirnakke nalendra ing wujudane kaya aku, sampeyan njaluk apa wae mesti bakal tak turuti. Sinuwun, kepasang Yogya katuju ing ngene. Dene sejatine mapanaku ning jagat iki wis sinampiran pakaryan kudu nglakoni tapa ngrame. Tetulung marang sak pepadaning urip. Mula gandeng sinuwun Ndrawati nyuwun tulung kawan aku mesti wae tak tulungi ning aku tanpa pamrih apa-apa. Eh lah, yen pancen ora pamrih apa-apa malah tiwas kebeneran. Mara gake sirnakno. Nalendra wujudane kaya aku jebles ing nidra pusaka pustaka Jamus Lima Sada. Yen perlu pusaka mau rebuten ya. Pamuji mu tak jaluk sinuwun tak tandangane. Mungsuhmu ing wujudane kaya sira sinuwun napa Ndrawati. Sing langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung ing sapa iki ana brahmana muda teka prapta ning ngarepaning nata Ndrawati tu muling mlumpruk ndeprok kowe sapa menawi paduka ndangu kalian kula-kula menika pun nami begawan Dewa Kusuma. Lho, Dewa Kusuma iya kasinggihan mekaten. Menawa paduka nalindring Ndrawati, iya pancen mengkono. Menawi ngaten jumbo, kan ngendikanipun nalindring keng sami lan panjenengan. Ing nalika semanten nyuwun tulung dhateng kula, supados kula damel srana. Sirnanipun nalindring wonten ngajengan kula menika. Krana panjenengan sampun tumindak ingkang boten sae. Inggih menika nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada saking negari Ngamarta. Sarana memba nata Ndrawati, penemban. Yen pancen kowe kuwi pendhita mestine awas paningalmu. Yen pancen kuwi brahmana mesti wasis waskitengesti. Marata wengakno permana jati aja nggunakake netra bat lair. Sawangen iki nata Ndrawati apa dudu? Menawi saking penyawang kula panjenengan menika mboten wujudipun titah wantah. Kanthi permana jati sampun saged nyebataken bilih paduka menika tumbak Karawelang payung tunggul naga sarengan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Dadi mesti pirang-pirang iki nek dikelokke. Petruk iki wong goblok. Kilokke-kilokke dempulmu mlocot. Kuwi anggepmu kuwi mesti apa? Kuwi iki tumbak Karawelang payung tunggul naga. Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Aduh. Nganti kualat cilaka, Gong. Hei. Arep ora tumbak Karawelang ora? Ora. Ora ya. Ora rene kowe. Ora. Tak duduwi lho. Emoh. Engko aku nek mrono wis malah kedawa-dawa jame. Waduh, niki pendhita niku ampuh tenan jinuwun. Iya. Pendhita iki pancen ampuh Petruk nggih. Iso ngasorake Nalindra Ndrawati ing sejati jebul kumpulaning pusaka negara Ngamarta mula ora aneh. Yen pustaka Jamus Kliwa Sada iso diboyong kanthi gampang. Nggih. Lah iki dadi sarana. Bapakmu kasembatan gone bakal mbangun kayangan. Nggih, jan seneng banget lho.
Bapak niki iso mbangun kayane ati kula seneng, Bang. Iya, Petro nggih. Lah terus Begawan Dewa Kusuma Petro samangen to? Arep nganggo busana busana werna-werna. Ning aku ngerti nek iki adikku Bumi Ratawu Sedewa. Terang sembah ngambek iki kula kunjuk iya tak tampa pengestripun Kakang Mamanono kula pundi nggo jimat Petro nun pusaka kuwi gawane ning Karang Kadempel nyembah sik ping telu ndak kualat nggih pusaka ora bae-bae pusaka kuwi kedadian saka menungsa kedadian saka nalindra nalindra ingkang digdaya mula panggraitane tan prabeda kaya menungsa nek kowe ora nyembah nek nganti pusaka kuwi engko nesu tumbak kuwi iso temancep ning dadamu dhewe medeg-degi senengane. Mula nyembah sik, nggih. Nggih, sekali-kali goyong pusaka ampuh-ampuh. Nih, yo ilango salat sawane. Ora malati oleh ngabdi ing Petro. Nggih, nyuwun sewu. Nggih, nggih. Gong ora ngadang-adang ngono iki gak kudu liwat. Ku tak tendang kowe. Hehe, abot ta. Iya, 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 iya. Tandil ora. Sedewa, iya wonten maring adawu. Ora usah duwe rasa serik lawan kadang munjo dipati sayekti. Kadang mununggul pawenangkor kudoro wis ndodo kelawan keluputan. Iya, mboten dados menapa ora, Bu. Nyatanipun menika dados pangasah pangungkaling jiwa ingkang rayipun Sedewa. Malah kula remen dene kula ingkang saged ambabar lelampahan ing caling pustaka Jamus Klima Sada. Tuwin saged ngaturaken sinten sejatosipun Nata Ndarawati ingkang mimba utawi wujudipun ing wonten mimba Nata Ndarawati tumuntun wonten lembat pustaka Jamus Klima Sada. Ya, ayo ning Karang Kadempel monggo kula dherekaken wae Prabu. Pustaka Jamus Klima Sada wujuding Nata Ndarawati kedadian saka tumbak karo welang payung tunggul naga. Wah, pancen yo aneh-aneh wae. Sinuwun ngamarta. Iya, Kakang Nayantaka. Sejatosipun lek kula nyuwun pusaka Pustaka Jamus Klima Sada menika ana mungkin Arya Srana Pandhawa sami mlempak wonten Karang Kadempel. Ndara, niki pusaka dipun tampi rumiyin Kakang Semar ora nggunakake sepenjenengan ingkang mundhe pusaka rasane Karang Kadempel niku wis ketekan pusaka katelune Ndara.
mekaten sejatosipun ndara-ndara kula Pandhawa niku ngajak kula kanthi nyaketi gumreguting para kawula. Nyaketi dhateng para masyarakat mergi menapa? Kawula menika mboten butuh dibiyuki brana picis, mboten perlu butuh dijanjeni sing dhuwur kaya dara kekalangan. Mboten perlu diparingi napa-napa sing supaya kawula niku percaya karo sing peparing, mboten. Ning gandeng kawula Ngamarta niku wis duwe pepundhen, wis duwe sesembahan iki menika para Pandhawa. Karep kula niku Pandhawa aja mung ketungkul anggone nyawang wonten ing dhuwur, ning kala mangsa nyawang wonten ing ngisor. Supaya sing ngisor niku mboten pating blengkerah, mboten pating bejajik sak penake dhewe. Iya, Kakang Semar. Sarana manunggaling para Pandhawa kaliyan para kawula saged mujudaken negari Ngamarta menika embanipun kados dene wonten ing Kayuwangan. Kayangan niku papan sing tebih saking suker sakit adoh saka rasa dina-dina. Wontenipun namung manunggal tetunggalan ayem tentrem rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mugi sarana Ngamarta gesangipun para kawula embanipun gesang wonten ing Kayuwangan kasembadan ngen kula bangun kayangan. Wekasan para kawula ayem ayom tentrem manunggal tetunggalan mujudaken praja ingkang gemah aripah loh jinawi adil warata tias bagya mulya ndara. Ke wigati ning pasewakan Kartomarmo. Menapa ing sampun paduka dawuhaken bandi kula candi nggo jimat Koko Prabu. Koko Prabu Semban kula ing Ngastina, Koko Prabu Duryudana. Nun mangke, Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa. Sarawu paduka Koko Prabu ingkang rayi Ngastina aturaken pasegan panakrami. Kunjuk sandhep putu paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat Semban kula, Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Jagat wasesaning Bathara Wayah, Bathara Jagat. Pati Indra Jaladewaku, Yayi. Tansah winantu ing suka Basuki sawanipun ing Raka ing Mandura, saha asung pambagenipun Yayi sampun kula tampi. Agarya bombong birawaning manahipun ing Raka ing Mandura. Nampung keparenga ingkang Raka ngaturaken pudi astawanipun ingkang Raka ing Mandura kunjuk ngerso paduka Yayi Prabu kadangipun kakang Yayi Prabu Duryudana. Kula tampi agarya bombong raos ing manah amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecak nanging jengandika lenggah kawula nono niki sampun mboten kirang mlebu giwisanipun ingkang Raka ing Mandura. Iwa kakang Prabu manik maninten kaprayogan nanging jengandika lenggah dinten sak mangke sampun kathah para priyagung pinisepuh negari Ngastina.
ingkang njenengi madyaning Datuloyo lan dinten samangke wekdal ingkang mrayogi kula nate ambabaraken menggah menapa to sababipun dening jengandika Kakang Prabu Lenggah wonten negari Ngastina. Yayi namung nderek kersa madhuk Yayi Prabu Ngastina sumangga ngenipun murba masisa dhateng kawontenanipun ingkang raka pun manik maninten kasekjan wangen jengandika Lenggah kawula nok-nok sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing raka pun manik maninten. Paman Haryo, wonten timbalan ing adhawu nggih, Kawu Prabu Baladewa. Wonten timbalan Yayi. Iwah Bapa Werbanduna. Kula wonten maring adhawu nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana, Kawu Prabu. Dene dinten samangke kula wantun hambayangi dhateng rawuh paduka. Wonten negari Ngastina. Monggo nyatanipun menika sanes dinten pasewakan. Nanging sabab menapa to dening Kang Rayi wantun hang rawuhaken dhateng jengandika Kakang Prabu Mandura Kakang Prabu Baladewa. Yayi wonten timbalan tuwuh tandha pitaken sak lebeti manahipun ing ora kaing Mandura nyatanipun dinten sak mangke menika sanes dinten pasewakan ewadene kula nampi nawala ingkang suraosipun nawala menika kala wau ngandhap piyambak tapa astanipun paduka Yayi Prabu Ngastina. Wonten titik kelenggan sak mangke ngroko katimbalan sowan wonten negari Ngastina. Yayi kados kula gelak lampah kula daya-daya prapta negari Ngastina pengajaping manah tanono liyan kejawi namung kepingin sanget nyadong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngastina. Gandeng sak mangke ngroko sampun kepareng sowan tumuntun badhe wonten pirembagan menapa ingkang roko ing Mandura nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utawa paduka Yayi Prabu Ngastina. Semanten ugi kula nggir. Nadyan bebasan timun wungkuk jaga imbuh namung nyatanipun kula menika minangka dados pepatih negari Ngastina. Awon menapa menawi kula tumunten nyadong timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina dene dinten sak mangke katimbalan sowan. Menapa kula kadhawuhan beto barang ingkang awrat tuwin mlampah ingkang tebih. Ingkang bapa ing kepatihan mboten badhe suwala. Mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina nggir. Semanten ugi ingkang bapa ing suka lima nggir. Wonten menapa? Dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benek lan adat ingkang sampun. Menawi wonten boten repoting penggalih, boten kitang sekedhik aturipun ingkang bapa ing suka lima mangke, sageta dados cecolok obor penggalih paduka anak Prabu. Tumuntun nambah barana ingkang sejati dhateng ingkang bapa ing suka lima. Kula nedya ngangruhaken jangga, nglingaken karna sumadyo angejum gumbol ingkang ruwet penggalih paduka anak Prabu Ngastina nggir. Ingkang bapa ing saka lima cemadong dawuh timbalan paduka anak Prabu Ngastina, anak Prabu Duryudana. Hendrah ingkang puspita rum. Kasiliring samirana mri. Sekar gadung oh ngas gandanyo maweh raras renaning driya om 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 Prabu Paman Haryo Bapa Durna wonten timbalan Yayi nggih wonten dawuh nggih lho wonten timbalan ngadawuh nggih dinten samangke wekdal ingkang prayogi
kula menawi ambabaraken merobeng sampun kelampah wonten negari Ngastina. Wondene ngembadi kula rembak madaning pahaman datul negari Ngastina menika wonten kalih perkawis. Ing setunggal mugi andadosna ing kawuningan tigang dinten kepengker. Kula nampi sowanipun inggih menika pun Prabu Manik Maninten piyambakipun Alindra saking negari ngawu-awu langit tlatah sabrang. Anggenipun cecikelu wonten madaning negari Ngastina tumunten saged sapejagung kelawan ingkang rayi Ngastina pun Duryudana. Menapa dados sedyanipun Prabu Manik Maninten boten sanes kejawi namung kepengin sambet memitran kalian Duryudana sak kadang kadean. Nggih mudi bilih nyatanipun nadyan kiwa tengen tuwin serati seratinipun Duryudana menika. Kula anggep dereng saged hanjagi miwah. Dereng saged anjagi dhateng Karalindran tuwin kawibawanipun Duryudana. Tumunten Prabu Manik Maninten menika kula tampi anggenipun suwita wonten negari Ngastina. Malah sampun kula nugraha utawi kula kaparing utawi kula paringaken wujudipun pangkat inggih menika kadang werda kula anggep minangka kadang sepuhipun Duryudana. Menapa ta sababipun dene kula wantun mekaten. Krana sampun kawiyos pengdalipun Prabu Manik Maninten sak mangke badhe anjagi Karalindranipun ingkang rayipun Duryudana. Miwah sak mangke piyambakipun ingkang sagah minangka cagak tuwak Karalindranipun ingkang putra ingkang rayipun Duryudana. Mila tumuntun kula tampi pasuwitanipun Prabu Manik Maninten mriki ingkang angka setunggal. Dhiringkang salajengipun boten sanes kejawi namung lelampahan ingkang sampun nglampah. Koko Prabu, wonten dawuh Yai. Mboten kanthi kanyono-nyono kula menika nampi nawala. Nampi nawala? Nggih, kasinggihan mekaten. Nawala saking negari, mboten saking negari. Utawi saking Nalindra. Nanging sareng kula suraos wonten salebeting tulis. Jebul nyatanipun nawala menika dipun kintun saking anak-anak kula piyambak inggih menika lancur-lancur Pandhawa. Ingkang sampun sami mesanggrah wonten ing Tegal Kurusetra kapandhikan dening anak kula pun wisanggeni. Lho. Wisanggeni atur nawala dhateng Paduka Yai Prabu Ngastina kasinggihan mekaten. Pundene suraosipun nawala menika kala wau sanget handadosaken kodhong raos sing manahipun ingkang rayi Ngastina. Suraos sing nawala menika kala wau wisanggeni nedhi anjabel negari Ngastina. Upami mboten saged wetah nyuwun sepaliing negari Ngastina. Wangsul dhateng pangwaosipun para putra Pandhawa ing kapandhikan wisanggeni. Malah dinten sak mangke menika sampunipun janjekaken kalian wisanggeni anggenipun badhe sowan wonten negari Ngastina. Oh Prabu. Ngemuti dhateng kawontenanipun wisanggeni kados mekaten menika tumunten kumesar manahipun ingkang rayi Ngastina pun Duryudana. Jernyatanipun wisanggeni menika lare ndugal kewarisan. Nadyan piyambakipun menika ndugal kewarisan nanging kinayoman dening dewane, kinayoman dening para dewa, luput senjata tawa. Tegesipun wisanggeni menika boten sagedipun krenah cintrakanipun, tuwin boten sagedipun jangka pejahipun. Ngemuti dhateng lampahing kados mekaten, kula gegawangan wonten ing padoning netra. Negari Ngastina menika badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa lumantar anak-anakipun Pandhawa ing kapandhikan wisanggeni. Ngemuti dhateng lampahing kados mekaten Koko Prabu, tumunten kuwatir raos sing manah kula kedah kados pundi lan menapa ing kedah kula lampahi. Supados sak mangke wisanggeni menika saged anampi dhateng pirembagan ingkang sampun dipun serat madaning nawala menika kala wau. Kula atur madhangaken dhateng manahipun ingkang rayi Ngastina. Oh Prabu, eh lah dalah jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngara, Yayi. Menawi itu anak kula wisanggeni sampun atur nawala ingkang suraosipun badhe anjabel negari Ngastina. Jernyatanipun wisanggeni menika nuwun sewu. Menika lare. Wisanggeni menika lare ingkang rumagang dewasa. Petanganipun dereng ganep. Mbok menawi ancas tujuanipun wisanggeni ingkang mekaten menika kala wau mboten tetarosan kalian para sepuhipun inggih menika para Pandhawa. Kula pitados menawi Yayi Prabu ngritakaken para wadyabala Kurawa lan Alindra ingkang sedya mbantu dhateng Paduka Yayi Prabu Ngastina
nadyan pinten-pinten haksa ini kataing para raja Nerpati miwah para senopati kula pitados mboten wonten ingkang saged ngasoraken wisanggeni. Mboten wonten ingkang saged ngasoraken anak kula wisanggeni leres pangandika paduka. Jernadyan menika lare ndugal kewarisan nanging kinayoman dening dewa. Wisanggeni menika jalma pinilih. Menika wiji ingkang dipun pilih dening panguwasaning dat kamurweng dat ngemuti. Wisanggeni menika lairipun kemawon sampun dadosaken daredah wonten ing kayiwangan. Milung mboten napa mokal menawi Wisanggeni menika sekti kalintang jayaning perang pilih tanding boboting yudha bebasan kinatah mendhat jinro menter. Kula pitados menawi piranganipun Kurawa nadyan kadang-kadang paduka menika sampun wirelek ngelmu jaya kawijayan ewadene mangke menawi aben ajeng kalian Wisanggeni tan wurunga badhe kukut jagatipun para sata Kurawa. Mila sampun ngantos sak mangke risak negari Ngastina wawit pukal gawinipun Wisanggeni dinten sak mangke kedah wonten srana supados sak mangke Wisanggeni saged mundur saking niatipun. Bapa Prabu, kula sampun metang rinten pantaraning dalu parandene boten pinanggih kados pundi tembung tuwin menapa ing badhe kula aturaken dhateng pun Wisanggeni supados lari menika sak mangke trimah sampun ngantos anjabel negari Ngastina sak kukupanipun menapa Yayi Prabu boten paring dawuh. Bilih purnaning Pandhawa lan Kurawa benjang wonten lampahan ageng nggih menika sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Menika ing badhe kinarya pancatan namung kewala wonten madyaning Nawala sampun dipun serat. Seratanipun wonten madyaning Nawala kados pundi? Badhe anggih kemangsa gelak wanci dumadining Bratayuda nadyan dewa dereng ngudrataken ning Wisanggeni ing badhe ngudrataken tuwin badhe miwiti perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Sarana nyuwun wangsulipun negari Ngastina sak jajanipun Gusti Prabu jagat dewa batur ya jagat pangestu ngoro. Paman Arya wonten dawuh kados pundi paman? Nggih monggo klasa bantal digulungi mawon. Lho kok klasa bantal digulungi mawon pripun? Kula menika malah bingung sareng kula tampi timbalanipun anak Prabu Baladewa kula kadhawuhan paring dawuh utawi munjuk atur nyuwun sewu nggih. Kula menika nadyan sampun sepuh namung ketelasan pemanggih. Karena sareng ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Ngastina menika Wisanggeni ingkang badhe anjabel negari Ngastina. Nggih. Nuwun sewu. Menawi anak Pandhawa sanesipun Wisanggeni kemawon kula kinten Kurawa wonten ingkang ngandhadhaki tuwin saged perang tanding kaliyan putra Pandhawa sanesipun nanging menawi Wisanggeni kula nuwun sewu lungguh. Kula menika nadyan patih, kula menika nadyan gesangipun sampun langkung lami tinimbang lari-lari menika. Ning tumrap kula, pendak-pendak kula menika mireng jeneng Wisanggeni kali Antasena menika, ati kula tap-tapan. Ati kula menika mboten jenak nek ming krungu Gatotkaca Antarja Irawan lan sak sanes-sanesipun Sumitra menapa anak-anakipun Janaka ingkang kathahipun kados mekaten kula menika mboten kuwatir. Ning pendak-pendak ana tembung Wisanggeni, pendak-pendak ana tembung Antasena. Iya, kula menika mboten saged tilem lho nggih Restu. Sebabipun mboten ngantuk. Paman, wonten dawuh. Niki perembukan sing wigati. Sampeyan ampun sakabenake dhewe. Mangga, kula trindangu dhateng Kakang Durna. Mbok menawi Kakang Durna menika nggadahi pemanggih amargi Pandhawa menika siswanipun Kakang Penemban Durna. Langkung-langkung anak-anakipun Pandhawa menika ugi kalebet wayahipun Kakang Penemban Durna. Mbok menawi nggadahi pemanggih kados pundi saranipun supados Wisanggeni sampun ngantos sanjabel negari Ngastina sak kukupanipun menawi kelampahan jeng nyuwun pangapunten. Menika badhe kukut saestu Ngastina. Sinten to ingkang badhe wantun kalian Wisanggeni aja kok jamak lumraing ditaswantah. Nadyan dewa mudhun kemawon mboten badhe wantun elek-elek dhateng Wisanggeni. Leres pangandika paduka isih bocah wae wis gawe geger kayangan menapa malih namung sak tataning jalma wantah menapa mboten mangke badhe sungsang bawana balik kawontenan negari Ngastina nggih anak Prabu. Bodono wonten dawuh nggih Bodono kula terus paring pangandikan supados sak mangke saged damel lejar penggalih Kyai Prabu Duryudana Wisanggeni badhe jabel negari Ngastina sak kukutanipun. Mulai saking manggipun Bapak Durna kados pundi? Dipun paringaken. Lho.
dipun paringaken dos pundi? Lho, menika margi ingkang langkung prayogi. Tinimbanipun mangke wis anggeni menika lajeng tumuntun ngamuk wonten negari Ngastina awit. Negari dipun kekai dening anak Prabu Duryudana. Menawi cara kula setunggalipun mergi ngedatipun lampahi di menika nya wis anggeni PN kabeh. Ngoten menika malah rampung. Nuwun sewu Kakang Durna. Iki-iki tembunge nek nganti Kurawa kalah anak Prabu Duryudana Ngastina direbut wis anggeni, coba to pikiren. Kurawa satu arep mapan menyang endi? Anak Prabu Duryudana arep lenggah menyang endi? Oh, lole, lole. Iki ora lole, lole. Iki kowe iki kon ngwaring pangandikan. Dik Pante, Durna iki nek arep omong kudu nganggo lole, lole. Semar kudu nganggo blegegeku gegeg. Kabeh iki saradane dhewe-dhewe. Oh iya. Ah iki ngene ya, Di. Pripun Kakang Durna? Nuwun sewu, Ngger. Sampun tawes kula badhe ngaturaken sekedhik kemawon supados sak mangke kinarya gegambaranipun madu anak Prabu Ngastina. Bodono kados undi. Panci kepara nyata. Mboten momokan menawi penggalih panjenengan menika kuwatir, penggalih panjenengan menika kuwatos. Krana ingkang badhe nyuwun negari menika mboten kok sak lamaking titah. Nanging menika lamakipun wis anggeni mongko kacariyos. Wis anggeni menika kelanganipun Sang Hyang Asih Prana. Iye. Wis anggeni menika kelanganipun Sang Hyang Padha Wenang. Sinten ingkang badhe ngungkuli panguwasipun Sang Hyang Padha Winenang? Kula piyambak nembe ngertos sak menika. Ah. Mila mboten momongkan menawi penggalih panjenengan menika lajeng kuwatir. Pripun caranipun wis anggeni supados mendha pikajenganipun anggenipun badhe nyuwun negari Ngastina sakukupanipun. Lah kuwi. Kuwi sing dadi kewajibaning Kakang Durna supaya iso ngendhakake wis anggeni aja nganti ngamuk ning negara Ngastina. Carane piye, Kakang Durna? Carane diijoli negara sing jembar lan bobot padha karo negara Ngastina. Menika nggih aturipun Kakang Premban Durna wonten madyaning nawala ingkang sampun kula paringaken wis anggeni. Piyambakipun boten purun nampi negari pundi kemawon amargi ancasipun wisanggeni menika ngrumaosi dados lare ingkang boten saged tata krama, boten saged unggah-ungguh. Monggo nyatanipun piyambakipun menika kepengin junjung derajate para Pandhawa. Nek anak Pandhawa sing padha ngerti tata krama ngibarate kaya dene wis mikul durung mendem jero karo wong tuwa. Antasena lan wisanggeni menika ngraosaken dadi bocah sing ora ngerti tata krama. Ora iso mikul dhuwur mendhem jero karo derajate wong tuwa. Mila setunggalipun cara wis anggeni badhe misungsungaken negari menika dhateng para Pandhawa. Menika sampun dados pepuntoning tingkat wis anggeni. Mila kepareng boten kepareng kula kedah maringaken negari menika menawi boten dipun paringaken badhe dipun gepuk sarana peperangan. Oh, jagat Dewa Bathara jari lole-lole. Sik to dik sampean menengo kok. Nggih. Dados wis anggeni sampun matur kados mekaten menika. Ih, kasinggihan mekaten. Oh, pancen bocah pinter tenan. Pancen bocah sing luwi marang sak papadaning anak-anak Pandhawa. Bodono. Mboten dawuh. Sampeyan kudune ngerti. Sampeyan pendhita limpat, sampeyan pendhita pertitis. Wis anggeni menika upama ora kena dilekake sarana tembung sing aris, kudune dilekake karana kasar, upama nganti dadi peperangan. Kula nyuwun jauh kali sampeyan. Nggih pripun, Ger? Upama nganti dadi peperangan, keringkiane wisanggeni menika wonten pundi? Ah, menawi panjenengan tanglet babakan keringkian menika, wisanggeni menika keringkianipun mboten wonten. Mboten wonten. Mboten wonten. Keringkianipun wisanggeni menika mboten wonten. Najan Pandhawa menika mesti kaning para titah. Pandhawa menika jalma pinilih dening para dewa. Ning Pandhawa menika nggadahi keringkian, ning benten kan wisanggeni. Wisanggeni menika mboten nggadahi keringkian. Oh, ngaten. Nggih, nggih. Saya wisanggeni samangke sampun dipun pilih dados wakil rakyat menika, Nggih. Menika langkung bebayani lang kegiatanipun ngedapi-dapi. Nggih, Bapak Duna. Nggih. Mila babakan perkawis menika sampun ngantos panjenengan lajeng grusah-grusu. Oh, menika kedadipun penggalih. Menawi ngantos wisanggeni menika mangke kelampahan nyuwun negari Ngastina. Sampun ngantos kok setunggal dinten kula kinten namung ketelung kedheping paningal. Ngastina badhe wangsul dhateng panguwasipun para Pandhawa. Ngastina badhe wangsul dhateng kukupanipun wisanggeni. Lho, menapa mboten mutawatiri? Aduh, jan kok rembek kok mulet kaya ngene iki kepiye ya Kakang? Supaya iso ndang rampung, aku ya ora duwe kewajiban sing abot. Wisanggeni iso trima. Pripun? Sampeyan duwe penemu napa? Kula pun matur ngarep to, Depati. Pertama wau kula pun ngandhakake. Nek pripun carane supaya wisanggeni niku trima, negara diwenehke. Lah nggih ning anak Prabu Duryudana terus mapan wonten pundi? Babat-babat melih.
golek papan sing jembar. Yasa negara, kekurangane apa anak Prabu Duryudana menika bandane seprapat jagat. Nek ming yasa negara wae kula kinten boten ajeng kecipuan. Ning nek menika mangke dipun dadosaken ajange pasulayan, sampun ta? Jujur mawon, kula nek didapuk senopati, kula boten ajeng purun. Jujur mawon, boten ajeng tedeng aling-aling. Nek Durna didapuk senopati, kula mundur, kula boten ajeng dadi senopati. Mergi nek nganti kula adu arep karo Wisanggeni, oh, nadyan kula menika kondang Dyasura Sekti kalintang jayaning perang. Pendhita kondang monyor-monyor. Nek dicuk karo Wisanggeni, mudhar tenan kula yakin. Nggih. Ngaten nggih, Kakang. Nggih, Dek Patih. Mila jujur mawon. Bawa Durna boten mantun. Boten mantun. Lho, Wisanggeni menika putu sampeyan. Sampeyan niku wong tuwa kok kalah karo putu niku. Wah, oh, nyatane ya digdaya kono kok. Lho nek cara kula isin, kalah kula kok biasa. Sampeyan boten wirang. Boten wirang niku dienggo merem ilang kok. Wirang masalah napa? Ana nyatane kalah tenan kok dadak wirang-wirangan barang. Trimane tekaning pati, luwung mundur. Ngakoni keunggulaning Wisanggeni. Nek cara kula langkung rayogi. Napa anak Prabu badhe sagah minangka senopati? Menapa anak Prabu dulu Baladewa badhe sagah? Ngadepi Wisanggeni. Oh, kula saged maos batos panjenengan kok, Nger. Panjenengan bingung, bingleng mergi nampi sabaripun anak Prabu Duryudana. Panjenengan awet ugi mboten wonten adu arep kalih Wisanggeni. Ra ngaten ta menika? Anu pripun ayo. Ampun diedelekke. Nggih napa nggih? Blaka Sutok pancen nggih. Nadan kula menika kagungan pusaka loro cacahya Alugara lan Nenggala. Ning upama kula adu arep karo Wisanggeni, bocah niku nek wis mandeng, wah, mripate temancep ana ing rasa dadekake ndrodhok sing dipandeng niku kekuatane Wisanggeni. Lah, mila nika. Mila kedang atos-atos, Ger. Samangke menawi jengandiku anak Prabu menika mboten ngatos-atos. Oh, nuwun sewu, Ger. Menika kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan lho, Ger. Saestu kula mboten damel-damel. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakin nawang sesongko. Ong nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya ong. Kurdo kuro reka kiri-kiri lonang guno magawiyo gelari rowang-wang ong. Nunamek pasang Kalimantan baik tidak beda ngilo duni dumawa yang tawang-tawang Yayi Prabu. Kakang Prabu Manik Marinten kados undi. Ngantos semunipun keberbeken paning utwi talinganipun ingkang ngeroko pun Manik Marinten kula midhangetaken dhateng panjenenganipun para sepuh wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika jebul pinanggihipun sedayanipun menika nuwun sewu nadyan sampun kondang umandang sangganing para priyagung-priyagung negari Ngastina nembe menika kula mangertosi jebul pinanggihipun padha jireh getih wedi mati anggenipun hanjagi dhateng kanandhanipun Nyai Prabu Duryudana menika namung samudana kemawon mboten kandhas tekaning batos. Mila dinten sak mangke kinarya srana supados penggalih paduka Nyai Prabu Ngastina menika kanthi ngajenjem tuwin konjem miwah tentrem. Samangke kula badhe nyorohaken jiwa raga kula upami wis anggeni sak mangke sowan wonten negari Ngastina lan badhe anjabel negari Ngastina. Wis anggeni keduga ngukup negari Ngastina yen wis gumlundhung sirahe Prabu Manik Maninten. Sring Astina Maha Prabu Duryudana alon ngandika ong alon ngandika dhuharining sun Werkudara ong tidem madaring pasewakan dupi Sang Prabu Manik Maninten paring pangandikan parandering mangke datan dados sarjuning penggalipun para sepuh parandering mangke datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarto miwanata ing Astina Prabu Duryudana kendelan kewala nadyaning batos rumaos jenjem awit aturipun ingkang ngraka nggih Sang Prabu Manik Maninten
parandine jroning ayem tasih wonten raos tido tido dadak kasaru geger jopo. Apa to kang dadi darunane ora ana macan rung rangke gajah medha saka wandilan samyalok yen to raden wisanggeni wantun mancan pontol iki minggah datulaya samyalok yen to ana daya mangrono mbahing para kawule kanca piyak piyak ana daya wene dalan to wene dalan wene dalan eh kanca minggir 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 Sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Pale lumut tambra kanggeng Bawito dedenceng dencengan Om Jagat Dewa Bathara aman Jebul ajating bocah ning lari menika ora iso dirasani. Iya, iya. Bareng sing teka wis anggene kok migrenku kumat.
Kaya kaya mak tenut-tenut Kakang Durna. Pripun nggih, Pate? Niku ayah sampeyan sing sowan. Wisanggeni sing pun minggah wonten ing Datulaya. Oh, gandhak blegudu swaru kembar semarante, semarante. Apalah, apalah. Kula lepas tangan lho, Dek Pate. Nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Kula wis matur nek didhawuhi apa-apa nek ana magepokan lan Wisanggeni kula ora melu-melu. Nggih, nggih, Kakang Durna kula semanggaaken. Nggir, wonten dawuh. Dipun timbali, nggir. Wisanggeni wigatosipun menapa? Sampun cetha. Iwadene kedadipun piji wonten ngarsa maduka anak Prabu Ngestina. Wisanggeni. Padurarjo saprapta mungkir cah bagus. Pangestune Siwa Duryudana slamet tekaku wae. Aku ngatur kesembah bektiku konjuk ngersaning Siwa Duryudana ya wae. Yo, ndak tampa. Pangestuku tambah nono tak gegem dadiake jimat. Karo sapa nggonmu sowan ngersaning wakmu ing Ngestina? Janjane mau mung kepengin ijen ning gandeng ana sing nguwaterake keslametanku ya kuwi kakangku sing bagus dhewe Kakang Antasena. Mula tak keparengake ngetutake lakuku wae. Antasena, pawak di Rarjo sak praptamu. Slamet tekaku aku aturke bektiku katur ya, Pak Di. Yo tak tompo. Kakang Antasena? Piye? Komplit men Ngestina. Wis rasah kuwatir. Kowe mung kari omong kok nek kira-kira ana sing ora entuk lan kowe ora sediamu ora diminangkani dening wong Ngestina, wong-wong sing nang kene keprukane kabeh. Ngandel ora. Antasena? Piye, Mbah? Aku ora melu-melu lho Antasena. Pokoke sing nang kene tak anggap dadi mungsuhmu ni, rasah kuwatir. Bisa ngeni Padurarjo saprapatamu. Siwa Mandura slamet teng aku bektiku katur ya, Wo. Yo, tak tompo Antasena Padurarjo saprapatamu. Pak De Bule, hus. Aku ki ratu. Aku ki Pak Demu. Aja tok sebut ciri gedheke wakmu nang endi-endi papan. Pak De Baladewana apik. Oh iya, iya aja duka. Ngaturke bekti katur ya, Pak De. Yo, tak tampa pengestune wong atuwa tampan ana, tak gegem dadiake jimat. Angger wayah Mas Wisanggeni wilujeng. Slamet Mbah Patih. Bektiku katur ya, Mbah. Inggih, kula tampi. Wayah Mas Antasena wilujeng. Ya, Mbah. Kok pucet? Nggih. Rada masuk angin. Oh ya syukur ya diwaras-waraske, Mbah. Nggih. Wilujeng, Nger. Slamet tekaku, Mbah. Bektiku katur. Nggih, kula tampi. Oh, putuku, Nger. Putuku Wisanggeni cah bagus, cah jlonet. Padharjo saprapatamu Wisanggeni. Pangestune Simbah Sukalima slamet tekaku, Mbah. Aku ngaturke bektiku katur. Ya ya tak tampa, tak tampa. Pangestune wong tuwa tampan ana ya Wisanggeni, tak gegem dadiake jimat. Antasena cah bagus slamet. Pangestune Simbah Sukalima slamet, Mbah. Aku mau ki liwat Sukalima. Masa? Heeh. Apa tenan? Heeh. Ning kok Sukalima kok sepi gembokan. Oh iya pancen aku lunga. Aku suwane negara Ngestina karo ana cantrik sing suwan mula tak gembok. Lawang Sukalima. Heeh. Sepi ora ana wong? Ora. Ming Mbah Putri kok nang ngarepan. Mbah Putri sapa? Ayo Mbah Putri garwamu. Oh, ya wis ora apa-apa. Ora nesu kowe. Ora, wis pancen tak uja. Mau ditumpaki cah cilik-cilik. Minggu dolanan ngalor ngidul bokonge dipecuti. Wis men ora apa-apa, men bilur kabeh. Engko aku mung kari nambani, ngono ta? Wala pancen tok sejet ta. Aku seneng nek nambani Mbah Putri iki aku seneng. Oh, cah gemblung ora. Sing jeneng wong tuwa kok dienggo sak kepinake dhewe. Arep kaya ngopo kae Mbahmu Putri Antasena? Heeh. Penak lunggumu ya, Ngger? Ya wis ora kepen kurang kepenak. Bisa ngendi? Ana dawuhmu apa wae? Ana wigati apa dene kowe sowan? Lho, kok dadak tambuh? Mestine Siwa wis nampa nawala saka aku. Ya, aku wis nampa. Wis disurasa. Isining nawala. Pancen wis tak surasa isining nawala. Yen to pancen wis mbok surasa isining nawala, mestine Siwa wis tanggap marang apa kang dadi karepe Wisanggeni. Lah saiki ngene. Gandeng Siwa wis ngerti lan tanggap isining nawala, aku mengkare nyuwun dawuhing Siwa Duryudana. Piye? Munggo babakan negara Ngestina. Mbok maringake wutuh, aku ya trima
Mbok paringake mung separo aku ya ora apa-apa, waton aku iso misungsungake kelawan wong tuaku Pandhawa. Sebab ngene ya, Mbok. Aku karo Kakang Antasena kuwi wong sing ora iso basa, wong sing ora iso tata krama. Monggo ngendikane wong tuwa, wong yen duwe anak kuwi ora perlu munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa, nanging cukup tumindak ingkang becik, pakarti ingkang prayoga sarta ngerti unggah-ungguh lan tata krama. Kuwi padha karo wis nyuwargake marang wong tuwa. Lah gandeng aku iki ora iso tata krama, aku iki ora iso unggah-ungguh. Mula aku pengen misusungake kamulyaning wong tuwaku para Pandhawa sarana aku nyuwun negara Ngastina. Gajeke, critane iki mbiyen nak dudu negaramu. Iki mbiyen negarane Kanjeng Eyang Prabu Pandhu Dewayana. Ning gandeng Kanjeng Eyang kuwi surata ning Kasedan Jati, monggo bak diparingke marang Kanjeng Eyang Destarata. Kanjeng Eyang Destarata nampa pitung kase Kanjeng Eyang Pandhu, samangsa-mangsa pundhenku Pandhawa wis padha dewasa, Ngastina kon balekake ning wangune ngumut gula krasa legi. Kamukten ora dibalekake, ning diparingake karo anake dadi tak anggap Siwa Duryudana kuwi Nalendra, Nalendra nyilih negara. Mula gandeng sing kawogan kepengin njaluk ya balekno, ora ana jamak rumane wong nyilih kok dijaluk bali kok ora entuk ki, terus nyilih cara ngendi? Pripun paman? Bener kok, nggih. Leres niku. Wong nyilih niku ya kudune dibalekke. Lah wong nyile kok ya ora dibalekke iki niku ya ora bener. Ra ya ngono ta, Ngger? Iya, Mbak. Lah ra ngaten ta. Mboten sampeyan iku nderek pundi? Sementara niki nderek sing payu. Kula menika bingung malah panjenengan menika kaya dene wong gojek, kaya dene wong guyon. Mang padhangke ati kula aja dinggo sembrono. Bisa ngendi? Ono apa? Ngeli ngono ya, Ngger. Yen to wong tuamu Kurawa iki cacahe akeh. Yen to ngati negara Ngastina iki tak barekake marang panguasaning para Pandhawa lumantar anakku Wisanggeni. Mula kaki sawangen. Banjur wakmu Duryudana bakal menyang endi papan dununge? Aku kudu ngeyup menyang endi? Kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkara sampeyan. Perkara sampeyan arep ngeyup menyang endi kuwi sak karepmu. Wong aku ya wis ngerti critane, sampeyan ya ora nate ngayomi marang wong tuaku Pandhawa. Sampeyan ora nate ngayomi marang wong tuwa-tuwaku Pandhawa 5 cacahe. Wong tuaku Pandhawa 5 cacahe mapan ana ing alas pirang-pirang puluh taun suwene ora mbok tampa ning negara Ngastina. Mongko iki janjane negarane Pandhawa. Sampeyan ora gagas uriping para Pandhawa, sampeyan ora mikir uriping para Pandhawa. Lah kok saiki bareng negara tak jaluk, aku kon mikir urip mungkin nuwun sewu. Wong nandur ki bakale ngunduh, ngono. Wong jile bakale ngolehake, sapa sing bibiti ala ing kono bakale entuk hukum karma. Kuwi hukume alam, ora bakal iso ditolak dening sapa wae. Iya. Iya piye? Piye ni? Entuk ora? Kok sik? Nek ora entuk tak bres-bres ngono rampung kabeh iki. Antasena, piye, Mbah? Sabra. Sabar kok sabra. Ah, wong kok kemarai teratapan ora. Rembuke urung rampung kok sar dibres-bres apa udan kok. Lah iya, aku ya ming nunggu Wisanggeni kok. Oh, sing sabar, ora usah kepenak dhewe kaya ngono kuwi. Wis, paringo pangandikan. Yen kowe paring pangandikan, tak tampa entuk apa urane. Nek entuk matur nuwun, nek ora tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Wisanggeni nadyan ming wong